Waman azlamu. Bismillahirrahmanirrahim. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzalallah. Walau taro idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Al-yawma tujzauna 'adzabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Wa man taisopo utawi man gimana nafi aila ahada tegese ora ana te wong siji. Azlamu ingkang luwih zalim. Mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wahi ing atase Allah utawa atas nama Allah. Kadziban ing kedustaan, ing kebohongan. Ora ana wong zalim kaya wong sing ngaku-ngaku nabi utawa wong ngaku-ngaku dadi utusane Allah. Bid'a innubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Toh walam yunabba hale ora den nabeni ora didadekno nabi sapa man. Auqala utawa ngucap sapa man uhiya ilayya. Uhiya den paringi wahyu sapa ilayya maring ingsun. Toh walam yuha hale ora den wahyoni ora den wahyana ilayhi maring man apa seun napa perkara kuwi maksude hakikate ora entuk wahyu. Nazalat tumurun apa ayat fi Musailamah ing dalam Musailamah al-Kadzab. Wa man qala sa'unzilu mislama anzalallah. Wa mimman lan dibanding wong. Terus ataf teng mimman iftara wa mimman ngoten. Terus atafe teng mimman iftara terus wa mimman. Lan ora ana wong sing zalim dibanding wong. Kala kang ucap sapa man sa'unzilu mislama anzalallah. Sa'unzilu bakal nurono wahyu ingsun utawa gawe wahyu ingsun. Mislama sepadane wahyu. Anzala kang wis nurono sapa Allah. Wa rumutawi ikilah man sing ngaku nabi utawa ngaku iso gawe wahyu. Iku al-mustahzi'un, iku wong-wong sing ngenyek agama. Kalau pada ngucap sapa al-mustahzi'un law nasa'u laqulna mithla hadza. Law nasa'u lamun karep kita. Laqulna yektine ngucap kita mithla hadza. Ing sepadane iki wahyu sing digawa Muhammad. Walau taro umpama ningali sira ya Muhammad utawi sinten mawon. Iki zalimuna ing dalem nalikane te pira-pira wong zalim ail madkuruna kang kasebut kabeh. Mbok tingali fi ghamaratil mauti ing dalam sekarat kematian. Sakaratil mauti tegese ing dalam sekarat kematian. Wal malaikatu hale utai malaikat ku basitu aidihim. Iku wong-wong sing gelar tangane ilaihim maring ikilah zalimun. Bidurbi kelawan mukul wa ta'dzibi lan penyiksaan. Ya kuluna padha ngucap sapa malaikat lagu maring azzalimun ta'nifan kelawan bentak-bentak utawi kelawan keras. Akhriju anfusakum. Ngetokno sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ilena maring kita supaya nampa kita utawa njupuk kita hak ing anfusakum. Al-yawma ing dalem iki dina kematian mesti. Tujuana den wales sira kabeh azabal dunya ing siksa kehinaan. Ail hawani tegese siksa kehinaan. Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh utapulu nang ngucap sira kabeh ala wa ing atase Allah. Oleh ngucap ghairu haqqi kelawan tanpa kebenaran. Ngucap atas nama Allah sing ora bener termasuk bidak wan nubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Wal iha'i lan ngaku untuk wahyu. Oleh ngaku nabi lan ngaku untuk wahyu kisban kelawan goro. Isim fa'ile itu kadziban ini masdar kisban kelawan goro. Wa kuntum lan ana sira kabeh an ayati saking ayat-ayat Allah. Iku tastakbiruna iku sombong kabeh. Maksudnya angkuh menolak. Tatakabaruna tegese sombong sira kabeh. Anil imani sanging iman dia kelawan ayat. Wajah pulau te jabe law iku ngene laro ayat amron fadia.
Laro eta yektine ningali sira son. Laro eta yektine ningali sira amron ing perkara. Laro eta yektine ningali sira amron ing perkara fadian ingkang banget dasate utawa banget menyakitkan. Fadi ini dasar tapi sing sifatnya menyakitkan. Nak dasar besar nopo-nopo ini bahasa Arabnya biasa mohon akbar azim. Fadian itu besar yang menyakitkan, sing heboh, sing tragedi. Laro ayat ini ningali sira amron yang perkara fadian kang heboh atau kang ya niku sing jadi tragedi. Pun kula terangno napa? Niki tentang kula mulai saking tarikh. Sing jelas rata-rata ahli tarikh dia ahli sejarah. Nggih. Rata-rata ahli tarikh niku berpendapat bahwa saat Nabi Sugeng niku wonten wong ngaku nabi. Niku sing terkenal Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Tapi niku tarikh ya. Tarikh zaman kita ngaji Umar Al-Khayyat, ngaji tarikh zaman sekolah-sekolah teng madrasah. Tapi sebetulnya masalah itu lebih kompleks dari sekedar seorang Musailamah Al-Kadzdzab. Dan itu yang diyakini para ahli Quran, para ahli tafsir. Global ini ya. Dalam tarikh-tarikh memang dijelaskan saat itu ada seorang sing jenenge Musailamah Al-Kadzdzab ngaku dadi napa? Nabi untuk wahyu. Itu hanya sepotong kecil sejarah. Tapi sakjane masalahnya wis kompleks. Ya kalau terang nih. Maksudnya kompleks sepundi. Dari awal, ya ini pun kalau terangkan ya. Dari awal itu ada satu keyakinan, nenggone ahli kitab. Nak trene para nabi ku mesti min dzurriyyati Israil. Jadi niki balik teng cerita ini, ya. Trene para nabi mesti min dzurriyyati sinten? Israil. Mergo Bani Israil sing disebut ya Bani Israilan apa? Uskuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum napa? Alal alamin. Sehingga kelompok-kelompok ahli kitab terutama Yahudi niki ampun ayat Madaniyah. Nggih kula baleni malih. Mun kula ngomong bolak-balik setiap ayat-ayat Madaniyah niku pun menyangkut polemik ilmiah, polemik intelektual. Temane mun tema-tema ilmiah. Mergi teng Madinah niku wonten komunitas Yahudi napa? Nasrani. Sehingga ketika ahli kitab krungu ana nabi kok keturunan Arab niku janggal. Sampai mereka mengatakan nak Muhammad itu nabi, nak pancen tenan padha-padha nabi layak kita. Laukana seram masa baguna napa? Ilah. Pun Muhammad dikritik habis-habisan. Mulai gak mungkin Muhammad Nabi, dia lahir dari komunitas yang ummi, komunitas yang terbelakang buta huruf. Mekah itu masyarakatnya buindo-bindo buta huruf. Muhammad mulai cilik ya buta huruf. Kok ujuk-ujuk ngaku Nabi? Paling Nabi untuk wahyu kok tukang pandai besi. Sampai disebut di surat Furqan wa qalu asatirul awwalina tataga fayyatum la alai bukrotau wasilah. Ini ku Nabi zaman cilik ini ku jenenge bocah ini sering dolanan teng pandai besi. Delala pandai besi ini ku tiang Nasrani terpelajar. Jadi dianggap Nabi ku untuk ilmu samawi sangka tukang pandai napa besi. Jenenge asatirul awalina tatabaha fayatum la ali bukrotau wasih. Bon tujuan terus begitu. Macam-macam. Lah malah ini kalau terangkan kenapa Quran kadang terpaksa ngakui hukum nasab padahal hukum nasab itu pun ngelahirno tragedi politik, tragedi macam-macam. Ini ku wong Yahudi karena percaya nasab, orang percaya nak ana nabi kok ora keras Bani sinten Israel. Akhirnya ana nabi kok Arab janggal. Lah nak ngono kejanggalan itu dimulai dari tidak ngakui nak Muhammad itu pantas untuk wahyu. Wes Muhammad dianggap ra pantas untuk wahyu. Wong-wong sing ahli sastra Arab ya meyakini launasa ulaqulna mislah. Nak trimo ngono mat aku ya iso. Iku ra mau bahasa Arab bersajak ngono. Aku ra iso. Di sini launasa ulaqulna napa? Mislah. Terus perdebatan niku
sampai akhirnya Quran mutusno sing wis ora iman yo ben ra iman. Ini wis disebut wala yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tuhyana wa kufra. Tambah ana ayat tumurun, tambah mereka engkar. Wah, terus begitu boleh. Padahal keberadaan Nabi sing ummi itu benar-benar diniatkan. Nggih. Diniati Allah ben Muhammad ora dicurigai ngarang Quran. Nah cara Allah pancen Muhammad digawe ummi ben mulai cilik ora tahu sinau, ora tahu nulis ben kok nantuk wahyu ketok orisinil. Iku sing disebut ning ngene juz 21 wa ma kunta taslu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Mat kowe mulai cilik ra iso nulis. Wa ma yo ra iso maca. Wa ma kunta taslu min qablihi napa min kitabin. Kowe mulai dhisik ra tau maca. Wala takhutu biyamini kapoe mulai dhisik ya ora tau iso nulis. Mergo umpama Muhammad iku kok pinter maca, pinter nulis idzal lartabal mubtilun. Mesti segala sing ning Quran dianggap satu karangan sangka wong pinter ngono ae. Karena wong pinter tentu iso napa? Ngarang. Jadi wis dipikir pangeran kenapa nabi cilike digawe bento ummi ora iso maca, ora iso. Ini disebut wa ma kunta taslu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtil. Terus diterusno ayat bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu dengan sendirinya akan menjadi jelas. Tapi ngenteni fi suduril ladzina utul ilm, di dada orang-orang sing duweni ilmu. Tapi gini Bu, kalau bolak-balik matur, keangkuhan nasab bahwa Muhammad faktane orang Bani Israel ini telah menutup rapat-rapat pintu wong Yahudi untuk tidak ngakui Muhammad. Mergo Muhammad ora sangka turunan Ishak, ora sangka turunan Yakub. Ini kalau cerita sejarah ya, kados wingi kalau terus babak wingi. Sebab niku Quran akhirnya repot-repot nerangno silsilah nasabe Nabi Muhammad. Gini ku nak Nabi Muhammad itu min dzurriyyati Ismail bin Ibrahim. Wong Yahudi min dzurriyyati Yakub, berarti Ishak bin Yakub ya bin Ibrahim. Lah ngono Nabi Muhammad ya terima misanan ambek bangsa mbah-mbahe Bani Israil. Iku Nabi Ibrahim sempat teng Mekah bareng putra Ismail terus ditinggal teng Mekah. Gini ku ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi disarin inda baitikal muharram. Mulane kalau bolak-balik matur, masalah nasab itu dari awal melahirno tragedi nganti sakniki. Sing meyakini nasab Nabi kudu Bani Israil wong Yahudi akhire ra iman ben Nabi Muhammad. Sing meyakini khalifah kudu dzurriyyah Rasul sampai aku gak ngakoni Umar Abu Bakar dadi khalifah. Oh, jadi tragedi nganti saiki. Kiai-kiai sing meyakini nasab ora tau gelem ngakoni nek ana kiai ora duwe nasab. Wah kagak. Jadi akhirnya kita nganti saiki kebingungan, itu warisan nenek moyang, bingung kita menyangkut nasab niku. Waduh bolak balik anak kiai ngalim gendho, bolak balik anak wong terkenal wali mereman yo bolak balik. Tapi tetep ae nek ana kiai ora kok keluarga kiai do keberatan. Lah sing ra anak kiai ora iso buktekno dadi kiai sing apik istiqomah. Biasane bareng tahun yang gledek. Ya tok asline. Ya padha dene kan repot kan belo sing ndi. Sing anak kiai iso gendho, sing kiai ora duwe nasab yo ora kuat suwe. Keturunan 2 tahun nek wis ungkepen. Terus ketok asli ini. Mergo kusuke jebule mergo kere, bareng suger ketok bedigasa-digasane. Lho nggih to, anteng ning omah pancen ra duwe dhuwit nggo ning mall, jejer duwe dhuwit. Nak terus jamaah mulai dikurangi. Lha sampean tak critani, sak laba niku iku jeneng nyenyekan. Asline sak laba artine luwak utawa kawon, kok kewan musang ngene. Dhisik jenenge sak laba niku sahabat sing sregep jamaah sampai dilakopi hamamatul masjid. Yaiku dilakopi manuk dorone masjid, merpatine napa? Masjid. Lha iku saking dramatis kerene iku nak dekne jamaah sing itu ora.
nak sing wedok jamaah dekne ora. Mergo kelambine mung sitok nggo gendenan. Oh, kirene entek dramatis. Kok kira kelas atas. Ini itu jalur juga ya Rasulullah, ngosok kira nganti ngeten Nabi, mbok dongakno kula nu sugih. Dari Kanjeng Nabi, engko kowe nak sugih nang ra luwih apik. Mboten Nabi kula janji nak sugih lomo. Ini ku wa minhum man ahada wa la in atana min fadlihi la nasaddaqna wa lanakunanna minas sholihin. Barang mulai wedhus akeh, mulai jamaah dikurangi. Tambah akeh tambah dhuwur. Puncake terus Imam Muktu ora tau jamaah. Ya kaya kiai juga sampe ning mall kluyur ning kabupaten ning mall puncake rang rumah santri. Ning kabupaten didol santri dekne ora tau mulang napa santri. Artinya selama ini kita, yaitu salafnya tidak orang yang punya nasab. Walhasil akhirnya ketika ditarik zakat gak gelem, terus akhirnya ditakdir munafik. Jadi mati ini salafah, mati munafik. Itu sing disebut ning Quran. Fa'aqobahum nifakon fi qulubihim ila yaum yalqonahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu napa yartibu. Sebab itu mulai guru kula, bapak kula kabeh nak bakas nasab ora tau iso. Kowe mbela ki nasab yo buin to. Wong cara Quran ing akramakum ing dawa napa? Atkalkum. Mbela sing nasab biyen to, rata-rata ngiyai ora kuat suwe. Pelang-pelang ngiyai laris 2 tahun mergo pidatone cek laris, jajal delok ning omah. Akeh to asline, bar mangan wangop rokokan nek omongane bengak. Ora tau nek mati tahajud wek pangeran munajat wek pangeran bengi nange ora ono. Bar balik mulai semua ngumpuli bojone turu esuk tuwangi ngopi rokok bengak. Bariku pidato bodoni umat provokasi urusan apa trene apa. Bariku untuk duit turu meneh. Esuk pidato apa? Meneh. Itu masalah-masalah kita. Sebab itu karena masalah nasab wis dadi tragedi politik bahkan tragedi akidah. Al-Qur'an akhirnya ngakoni ini wow sing wingi kula terangaken ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati adama mimman hamalna ma'anu terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila terus ditutup be Quran wa mimman hadaina wastabaina. Memang fakta sejarah mengatakan trennya yang jadi nabi itu selalu turunan nabi. Ini ku min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Tapi terus Quran ditutup ning umat nabi wa mimman hadaina wastabaina. Ya siapa saja berhak jadi kiai, berhak jadi ulama asal mimman hadaina wastabaina, termasuk orang yang dapat hidayah. Mane kiai sing mubalek ayat iki rungokno. Lha ukuran hidayah itu piye? Apa laris pidatone, apa laris sore kaya, apa laris pengaruhe? Ukurane iku idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujada wa bukiya. Ukurane ku nak maca Quran ana ndredege, ana nangise. Apa repot ukuran untuk hidayah itu idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukiya. Nah, kita kan ngeri saiki. Pidato maca Quran dalil segi guyon. Nggak sema arif kalau entuk apitik mek salam templek kan padha ra jelas ya. Ngono ku wis paket. Quran Fatabul Khairat wa Muhammadiyah. Ngono ku ora janjian wong anu mau dalil Quran iku mergo kadung ayat wa Muhammadiyah. Juga oleh Al-Hajjul Mabrur ya kalau jazanya al-jannah hadis BRI ini masalah-masalah klasik. Jadi Quran akhirnya ngakoni fungsi nasab. Tapi Quran juga tidak menutup bagi yang tidak punya nasab. Asal memenuhi kriteria idza tusta alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukiya. Tapi Quran ora berhenti di situ. Tetap aja fakhola min ba'dihim khalfun adha'us shalat wa taba'us syahwat. Lah ukuran mulai sesat nak wis kulino nyanyi-ana salat, itu atu salat. Nggih kulino nyepelekno napa? Salat. Urusan sithik salate digebut. Urusan sithik sok kiai sibuk salate wis sampean disingkat bae. Padahal zaman ngaji ya rahmu wa ya juzu qasrus salat arba'iyah. Ngono kuwi nak maca sarai wa takbir bi ya juzu ya dulu ala anal itmam afdal. Kabeh kita pegang sing aran cek waras mesti tak kira wa ya juzu boleh mengkosor salat. Mesti ning sarai diterangno istilah boleh menunjukkan bahwa ala anal itmam
Afdal yang baik adalah itmam, berarti sholat 4 rakaat kamilatan. Tapi dia cara awalnya mentalis rapati seneng sholat sama kurtinga, orang Arab disiak-siak no. Nah itu kita asli nih, hanya untuk order pidato dari walimatul urus wae, untuk pidato-pidato sing ra jelas jelundrunge, wis wani ngurting sholat. Makanya kalau bolak-balik matur, menyangkut masalah-masalah nasab, niku cara kula kita kudu syukur. Wis dadi tragedi. Coba sampean pikir kayak di Indonesia, berapa ribu kiai yang nggak pede jadi kiai, hanya dia terlahir tidak punya nasab atau tidak menjadi keluarga yang bernasab. Kadang kan orang nasab tapi tersilang, jadi mantune setengah kiai kan terus dianggap bernasab. Kawin-kawin silang orang anak kiai untuk kiai disilang-silang. Nah saat ini tren tenggane Kediri ini anak-anak kiai itu senang foto model, jadi saya ini usum orang anak kiai atau mondok tapi ngayu jadi neng. Kalau setuju gak perubahan itu, ini kalau kabeh sing rapi foto-foto model, ini udah protes, kiai-kiai sing angkatan kuno udah protes, alasannya ngerusak nasab, jadi bisnisnya damai, damai jadi sebenarnya tidak dakwah, bawa ibu nafsu berdakwah, bawa berkuasa tua ya tinggal, wajahnya ramal untuk terus. Padune ramal apa? Untuk. Tapi yang perlu jadi catatan sejarah. Niki sing duwe nasab bentuk. Saya ini termasuk Gus yang punya nasab. Tapi kula termasuk ngritik nasab. Jadi saya adil. Kula niku adil. Jadi tragedi meyakini nasab itu sampai meyakini nak Muhammad ora mungkin nabi. Ora mergo ora min dzurriyyati Israil. Terus diterusno Syiah. Syiah itu selawase nganggep nak Abu Bakar Umar itu tokoh penggasak. Tokoh ilegal, mereka sing sah mestine Ali. Wah, ada sampai saiki. Si Ali koyo opo antine Kiai Jawa. Bahkan para habaib sing ijek berfaham itu nggih kuatah. Jenenge nyucuk Kiai Jawa keberatan banget. Niku lho kanca habib niku kuatah. Niku rata-rata ngoten nek cerita kula. Saya Gus andaikan tidak dengan Kiai-kiai Jawa. Sing diakoni paling Kiai tertentu. Iku wae sing sami-sami dzurriyyah Rasul. Nah orang mau ngakoni tenan. Ya karena kental sekali mereka berpaham demikian. Nah mulane terus nganti saniki si anu duwe kasta piyambak. Jadi sing dadi khalifah kudu sing bersorban hitam sing dzurriyyah Rasul. Akhirnya jadi tragedi politik. Ini kok Abu Bakar yang mau ngakoni, Umar yang mau ngakoni, Utsman yang mau ngakoni. Sing diakoni Ali tok. Ali bareng diakoni tok jadi kelompok Syiah. Semanti saat ini kita di tragedi faham. Lah ahli sunnah sial ini wingi kalau terangkan. Dekne ngakoni pemimpin sing non habib. Jadi oleh pemimpin non habib oleh, non nasab ya oleh. Tapi delalah atau di contoh sing tepat ini zaman sejarah wonten Timur Leng, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah, dinasti Timur Leng Al Ayyubiyah niku delalah tiran. Dinasti sing gak karu-karuan. Terakhir Saddam Hussein pemerintahannya atas nama orang Sunni perilakunya gila, mata ini wong Kurdi dan sebagainya. Bareng saya isi aku so koalisi Amerika Saddam gentenan tidak korban. Artinya itu tadi mulai terus terkenal dewe para ahli sastra qalamul ulama ahad min damisa, bahwa pertumpahan darah itu karena paham seorang ulama. Ini ruang tenan ini ngaji kelas tinggi. Kulo nganti mati ndonga mbek pangeran muga-muga ora dadi kiai sing tenanan. Ya muga-muga pengaruh kulo pas-pasan. Kulo kepengin sing seneng kulo ya biasa-biasa ae. Curiga sithik-sithik ora apa-apa, gedeng sithik-sithik ora apa. Kulo ndonga aja sampe ana wong seneng alim tenanan. Dadi sing biasa-biasa ae. Bae kulo ngaji mriki ya tak barengno jam kerja. Ya ora ana sing mikir apa-apa, aman. Wong kula ngaji kene tanggal 26 rapat Natal kan kerja kula prei. Jadi tak jono tanggal 17. Jadi bareng jam kerja ora bareng jam ngaji. Nah, cara kiai kan elek ngaji dititip-titipno. Karena niki wae. Ketika seorang tokoh disenangi secara serius itu akan melahirkan tragedi. Berapa orang yang berani mati demi Ali? Berapa orang yang berani mati demi Gus Dur, demi paham Soekarnoisme, Leninisme, Karl Marx dan sebagainya?
Bahkan kebesaran Soekarno telah melahirkan paham Soekarnoisme. Seakan-akan ada isme-isme baru di luar isme Quran, isme hadis, isme-isme yang terbaik katanya terdaftar muktabar. Nah nanti kalau setiap orang di tokoh idola terus jadi ismu, jadi paham. Sing toreko Naksabandi darani Kodari gak pati muktabar, sing Kodari ngono, terakhir Tijani ya muni ngono. Saya Tijani ku makome sak ndure Abdul Qadir Jilani, sing Kodari gak trimo. Wong gengku Sultanul Aulia kok padakno terus adu geng. Mergo dari saya Tijani sempat ngendikan aku dadi wali zaman dunia digawe. Jadi sedurunge nabi wis dene sono. Bukan keberatan kan. Sing terus Abdul Qadir wis ngoten niku. Abdul Qadir malah tulisan Arab kabeh lapor dekne. Dadi sembuh kono. Ngono sing saya Baudin Akabadi ki ngoten. Abdul Qadir mau yasrobu min bakra ini. Nak saya Baudin Akabadi min sabatin apa? Abhurin. Mbok sampah mbok arbu enggak buyutem. Sing jelas ki ora ilmiah paling katut mursidem sing rapati paham. Tragedi nasab itu tragedi yang panjang. Sebab niku nak ulama ujian ulama tenan mesti tahu di perilaku sing ora simpatik. Bapak Dimyati Pandeglang terkenal rapati medhuk hitam. Mbak Fadl bingot. Rata-rata ulama itu punya satu dua perilaku yang menjadikan beliau tidak simpatik. Karena asobia itu melahirkan tragedi. Mengenai Kanjeng Nabi darani Sayyidina Ali dan ini hadis sahih. Ya Ali muhibbuka qalin wa mubghiduka qalin. Ali sing seneng kowe tenanan wani mati, sing gudeng kowe tenanan nganti niat mateni. Tenang. Nak Sayyidina Ali mati ini dipateni. Kabudute Sayyidina Ali kabudute dipateni. Sayyid Husain kabudute ya dipateni. Sing seneng Sayyidina Ali wani mati nganti saiki. Belani zuriyah Ali sing sah dadi khalifah. Akhirnya kaum Syiah ora gelem ngakoni Abu Bakar Umar nganti saiki ya ora ngakoni kiai sapa wae sing ora min zuriyatir Rasul. Mulane kula setuju ya, kiai kula niku mboten bela. Saya setuju kalau ada masih tokoh-tokoh kaya Gus Dur, kaya tokoh sing cek seneng guyon Gus Dur cek kurang urakan jar. Niku cek kurang. Pokoke kudu tokoh ngono cek ana pasukan berani mati. Wong wis ora anu kata encekak barang ning istana, iku berani mati cek pirang. Lho kula niku anyaran kiai teng daerah kula sering lunga ora ketunan teng pasar gitu dolanan. Niku sing itu bisa ada piye nek kadung. Lah kaya apa terus aku bebo suci amen ketunan tercobaan malah sing iman pirang-pirang kan. Terus sampeyan tak critani Rasulullah niku trauma tenan, jenenge ambek sakralisasi itu trauma tenan. Entak traumane Kanjeng Nabi. Mergo beliau jadi nabi bar era Isa. Isa wong sempurna sopan, wong terkenal lewe nanamno agama cinta kasih. Nak dituwabuk pipine kanan dikai pipi kiri. Tapi saking sempurnane malah dianggap anake pangeran. Wong kok sempurnane ngono iku ora ono liya nek ora dilemaane pangeran. Akhire nglahirno tragedi. Iku ana wong dianggap pangeran. Nabi Muhammad dadi nabi pasca Isa. Mone trauma beliau. Sampai beliau itu pokoknya alat basaria diketokno tenan. Ke trauma Isa. Sampai Nabi Muhammad biasa di depan umum niku sering dahar, ngemil cara Jawa. Dia sering keliru di depan umum. Gara-gara trauma ketika terlalu suci, terlalu sakral, untuk khawatir dianggap anak pangeran atau pangeran. Nabi sangat-sangat menyesal terlalu disucikan. Mereka khawatir trauma. Sampai Nabi sering teng pasar, suwong dokumenter Nabi kok ning pasar terus ana ayat turun wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa iki sing sok khusyuk maca ayat iku. Nabi Muhammad tahu dilem pangeran mergo gelem mangan ning pasar, gelem mara pasar. Illa innahum dadi pangeran tahu nyipati Nabi ku lucu ora kok sing tahajude ta kiamat gak illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa. Jadi pangeran tahu nyipati Nabi itu sangat sederhana. Aku ora ngutus para mursalin kecuali mereka yang sering mangan pakanan. Wayamsu Nabi yo mlo kamla aku ning pasar. Kulo seminggu penggalem mesti teng pasar be anak kula zaman teng Ijo nganti saniki. Mergo Nabi niku trauma zaman Isa. Jadi Nabi terlalu suci dianggap
kados sama iki sama. Kiai-kiai yang terlalu suci nu nglairno tragedi. Gara-gara beliau terkenal wali terlalu sakral, wong sak daerah iku nek rabani iku ora wani nyai. Lha iku mateni kiai pira ae. Mergo ora putrane mbah iki, ora putrane mbah iki. Padahal putrane mbah iku dhewe wis rapati bener. Dadi nasab tuh lho tragedi betul. Itu makniku dhewe guru-guru kula. Orang non nasab yo delala kok orang iso mbuktekno lebih baik. Iku mari perkara lho iku. Jebule ra trimo ning pasar. Malah kok mbuyangan barang. Ora karu-karuan. Nyai ini paling kuat 2 tahun, 3 tahun. Dari itu kesok asli. Jadi ini masalah betul. Tengah Indonesia masalahnya kan ngoten. Dari kiai ra nasab. Niku ra kuat suwi rata-rata. Perilaku niku labil. Delok kok partene yo gonta-ganti, perilaku sosiale gonta-ganti, fatwane yo gonta-ganti. Ditenane ketara. Itu makanya sekarang ada kompetisi lah. Kita kompetisi fair, sing dinasab ora dinasab faslabikul khairat. Kita kompetisi secara fair. Ngalim di sini nasab ora. Terus istiqomah di. Mergo cara pangeran ya ayyukum ahsanu napa? Amala. Jadi alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita kompetisi mana yang ahsanu napa? Amal. Ndak usah saling tuduh. Ini ndak anak kiai kok ngiyai. Itu ndak usah begitu. Kita kompetisi ayyukum ahsanu napa? Amal. Siapa paling betah gak selingkuh? Nah, itu ujian pertama ya. Siapa yang berisi gak selingkuh? Dia selingkuh beung itu, dia selingkuh kekuasaan, dia selingkuh silang agama di dalam politik. Yang paling ngeri selingkuh ketiga niku. Agama dicampur aduk menapa? Politik. Sama tak ceritanya ini kalau akan ngasih ya gitu berisi ahad tonton. Itu Imam Zuhri. Ini cerita betapa tragedi ini panjang. Imam Zuhri itu top imam ahli hadis. Bahkan beliau dikenal awaluman jama'il hadis. Jadi sampai anak ngaji mustalah hadis itu imam paling terkenal Imam Sinten Zuhri. Jadi yang berjasa mengumpulkan hadis Imam Sinten Zuhri. Sehingga karena dirintis beliau lahir kayak ulama-ulama besar ahli hadis. Itu selawase dekne ora tau ning kabupaten. Suatu saat dekne diundang bupati rawuh. Niku langsung disurati mbek kanca akrabe wedhus sufine niku. Selama ya Zuhri, kamu harus ingat diberi nikmat Allah, yaitu kamu bisa menikmati ahaditsur Rasul. Anda ditakdir bisa memahami ahaditsur Rasul. Tapi ini kamu nodai karena kamu dekat dengan pejabat. Toh mereka itu hanya menjadikan kamu jisron, hanya menjadikan kamu jembatan yang untuk kepentingan mereka. Dan ini akan menjadi akibat sangat buruk, yaitu di mana saat pejabat salah, ulama tidak berani teriak. Mergo ulama itu sebagai akrabnya pejabat. Umat nih apa no? Kutugat mumpung orang kliwat sih. Mam Zuhri mundur tenan. Lah kula biasa yang ditekani camat bupati iki biasa, tapi kula tetep gawe garis tegak. Nggih, iki biasa-biasa mawon artine nek kadung ulama kanca akrab kan terus entek untunya. Kok memang ada perda-perda yang menguntungkan ulama, misalnya anti narkoba dan sebagainya. Tapi kan cukup ulama kelas D, rumah urusan ulama ra kanggo ben parek. Panjen ora kegiatan. Tapi ulama sing ditegur di pengaruh tambah lewat pejabat itu kudu cara kula tetap gawe jalur yang enggak kumpul pejabat. Karena itu tadi biar ada balance, ada keseimbangan saat pejabat salah itu. Ono power, ada kekuasaan di luar pejabat yang diikuti massa. Dia mikir lagi, misalnya bupati itu kuasa kan karena jabatannya, punya polres, punya polsek, punya macam. Ulama karena pengaruhnya. Itu nggak perlu selingkuh. Mereka nggak selingkuh itu sempurna. Tidak di aparat pemerintahan, tidak di aparat massa. Tapi nak tetap beriringan kan enak. Sitok ngurusi negara lewat birokrasi, sitok ngurusi umat lewat kultural. Sehingga yang satu salah, yang satu bisa mengingat. Nah, kerjasama malah ngeri. Malah ulama-ulama dulu rata-rata sing papan atas sudah mau. Memang ada ulama-ulama kelas B sini sing cara kula dibagi-bagi lah. Baru sini lah sing ulama stop teko nang kabupaten bareng lopo. Dia teko kadang-kadang misalnya diundang
untuk memecahkan masalah bangsa. Misalnya sampean kiai, misalnya saya diundang, Rembang punya masalah, Gus Bak datang untuk memecahkan masalah Rembang, kita datang. Tapi kadang teko kan orang mau acara yang keengkean resepsi ya, anak ibu bupati. Terus akhirnya menyorok kan ngadep ibunya ibu tok macak ngimbangi bojone pejabat-pejabat pusing. Orang lama kok pusing di masalah nganggoni pakaian bojone ulama gento ya ora. Mestine ulama bingung mikir carane umat iki kok ora sejahtera piye ta umat kok bento piye carane. Ana ulama kok mikir carane makai bojone ben pantes. Wah dari awal lu kadang ngiraine ora pantes. Entek oleh macai tak penggawean kan. Enggak, artinya apa yang terjadi dari Imam Ghazali, apa yang terjadi? Banyak mudahana. Agama itu rusak semenjak era mudahana. Yaitu kita sebagai ulama mudahana. Cara berpakaian kita memaksakan sesuai pejabat. Istri kita pasai sesuai kaum jet set. Nah, ini yang masalah dari Imam Ghazali. Sebetulnya kerjasama dengan Umar itu tidak masalah. Tapi yang masalah akan terjadi mudahana. Lalu kalau ngomongin adil. Artinya adil saya berkali-kali berkesempatan kenal pejabat. Ya kita boleh kenal, tapi jelas temanya. Misalnya menyangkut urusan bangsa, ala amrin jami'in. Tapi jangan acara-acara yang keengkean, itu apa-apaan. Paham ya? Ini masalah-masalah prinsip. Tetap kalau ingatkan di sini. Oke lah, kita dengan tidak mungkin benci Umar. Tapi ada aturannya saat kita punya masa, ojo sampai diselingkuh, di merger, penguasa. Nggak tersempurna kan? Ini di aparat, di birokrasi, saya ingin dua kiai, saya ngabel umat. Sempurna kan ini. Mulanya rausah. Kalau biasa ngomong baik Polres. Sampean itu pasukan berani mati diminjen dengan aku ya wae Pak umatku sing wani mati. Cara perang mbek sampean do menang iki ya wong sing wani mati demi aku ya pirang. Kiai harus menjaga. Nyatane Khomeini sukses. Pahlavi bonekane Amerika, Khomeini nganggo kapasitas keulamaan iso people power, iso gawe gerakno Iran golekno pemerintahan boneka sinten Amerika. Nah, cara mulai dhisik Khomeini kena disuap Pahlavi ra gak iso. Saya bukan niru si Anyanda ya, kita bukan. Tapi betapa ulama yang masih dengan kekuasaannya, kekuasaan khas ulama, itu kalau tidak dimergerkan dengan kekuasaan pejabat, ini punya kekuatan betul, punya kekuatan amar ma'ruf nahi munkar. Tapi nanti ulama dewi melok kan, nyimpen tutup mun. Mana dari sinyurati Imam Zuhri, apa nutup agama? Agama itu tutup, gara-gara tutup kan enggak agama, nak dituruti kan. Paham ya? Jadi sekarang kiai-kiai yang enggak punya nasab, itu kiai istiqomah 5 tahun, 2 tahun, puncak itu uji pengiran, saya mulai kenal bupati. Nah, kenal bupati, saya mulai perkara, saya jadi ujian, ayo fasafikul khairat. Aku makil nasab, mewakil nasab terserah, yang jelas, ayo fasafikul khairat, ketika diuji kuat di. Paham gitu. Jadi masalah nasab gitu. Niku ngelahirno tragedi mulai menyangkut akidah sampai menyangkut politik. Di mana perpecahan Syiah ahli sunnah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah sampai saat ini. Niku faktornya masalah keyakinan tentang ulumun nasab. Artinya betul dawe nak kolamul ulama ahadu minan. Gara-gara ulama nulis satu faham dan diikuti secara membabi buta, akhirnya melahirkan tragedi berdarah-darah. Terus semenjak tragedi-tragedi itu banyak kiai Jawa yang memodifikasi perilakunya. Kados Mbah Maksum, Mbah Li Maksum, bapak kula, guru kula, Kiai Maimun udah milah lucu kabeh. Mbah Hasyim Asy'ari. Karena trauma sejarah, angger kiai tambah sakral, tambah rawan berdarah-darah. Pengikutnya mesti siap mati. Paham ya? Tambah tambahan sakral, tambah pengikutnya siap nopo mati. Tapi nak rapati sakral kan, dia itu juga ada bodoh ini apa ya? Jadi mati kalau ada tenanan kan gak iso. Mari dia itu tak nonton tenan gak ada bodoh ini tenang ya. Kulo niku ikhlas misalnya nganti mati ana sing suudono penuh ikhlas. Gua kan tenang, betul apa? Tak pikir ora ana pengaruhe kulo ora sakit hati.
Kulo sakit hati nek misale ra iso taat, ra iso ibadah kulo lara tenan teng ati. Nek ngono-ngono iku ora rasane blas. Ini penting kalau aturakan dan mriki karena kita ini mengalami tragedi bahwa tulisan ulama atau paham ulama telah melahirkan berdarah. Sampai delok tragedi khalifah mulai penggemar Ali mateni si A, penggemar Utsman mateni si B, mulai tragedi Umar dipateni Abu Lulu Al-Majusi sampai Sayyidina Utsman sampai Sayyidina Ali. Terus melahirkan tragedi Sayyid Husain kabun terus nganti saniki. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan bahwa menyangkut nasab itu dulu ulama itu menulis. Dan sampai saat ini si nganti saiki kuat itu dosane sing ngarang Al-Kafi fi ahadits ahli bait. Iku mlebu neraka wis swarga sing nulis. Nganti si fanatik ngono ning Buria Rasul mergo dekne hadis sing digo Bukhari Muslim tapi jenenge Al-Kafi fi ahadits ahli bait. Hadis iku nerangno fadhailu ali Rasulillah. Ning kono iku Habib mesti mlebu swarga, wong mlebu swarga agak liwat Habib iki gak iso wae kada. Wis entek lah. Sampai akhirnya mereka jadi paham Syiah. Sampai tak kok ngomong Syiah mesti gak lepas kalau kita nama Al-Kafi fi hadits ahli. Intinya paham Syiah itu lahir karena satu paham sing ditulis seorang ulama. Paham ya? Begitu juga ahli sunnah lahir ya paham sing ditulis seorang ulama. Lah nek saniki wonten mursyid to kiai itu sampe nulis panduan. Terus jadi panduan kabeh sama akhirnya alirane pirang-pirang. Mana jadi kiai ora usah ngarang kitab sing panduan, ngarang kitab sing umum-umum ae. Maksudnya ora usah panduan carane ibadah, carane wiridan, lha-lha gede-gede ngene iku berlebihan. Carane gedeg barang mbok atur. Wong ngono musik ning bar gedhe-gedhe padha. Rumah tamu sing gede-gede sing tahlilan tok. Wong sing nggone bar ngrungokno musik gede. Tanam-nam ABG ngrungokno musik ning kamar dengan sendiri gede. Ora usah pemandu nanti gede-gede. Iku bawaan satu suara mesti wong dengan sendiri gede-gede. Lha boten iki penting kula. Kadang kita ini berlebihan. Misalnya seorang mursyid mandi itu sampai carane gede-gede pas nglafadzno la ilaha illallah. Carane nyekel tangan. Sampai berlebihan kan. Misalnya kayak asyhadu alla ilaha illallah itu musabbihah posisinya begini. Terus wayak bidu yadahu dengan isyarat begini. Terus pas la ilaha illallah terakhir melengae ngirin ke pas jantung nunjukno kalbu itu kan banyak yang sampai detail begitu napa? Lah repotnya dari detail ini kemudian menvonis yang tidak kayak itu dianggap salah. Nah akhirnya bolak-balik ning kolamul ulama ahadu minat karena aturan ulama yang dibikin ini kemudian menjadi tragedi. Berapa ribu kejadian perang mergo wong anut fatwane ulama. Wahabi nganti nyingkir ulama ahli sunnah ya gara-gara dhisik tulisannya Abdul Wahab sinten Al-Wahabi nganti saiki dadi aliran apa? Wahabi. Syiah gara-gara Al-Kafi fi ahadits ahli. Wong NU dadi NU mergo tulisane Basim Al-Qanun. Wah kada kitab. Mulane sing era berbasim wis saiki dadi NU Muhammadiyah ora aku ora usah lagi aliran-aliran. Wis wae. Napa kula nambah aliran Jalalain ora iso. Ya pokoke ngaji Jalalain, tepaan sing alim lagi Gus Bak sing mulang Gus Bak titik. Tapi sing diulang tetep napa? Jalalain. Ora sing mulang iso ana sing kaya kula digenteni selesai. Jale rukun sesuk ngalim laduni ta apa semulang ben mulang. Niki penting kula aturaken nggih karena berkali-kali kita ini duwe trauma di tragedi sejarah karena kolamul ulama. Ini terkenal apa kolamul ulama ahadun apa binasa. Mun kula terus nang. Wa yuqalu lakum lan den ucapno lagu maring azzalimun ida ku itu nalikane den pangekno sapa azzalimun laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah laqad ji'tumuna lalu sampean andulah Islam sama tabligh ini sampean wawancarane nggih mergo kolam ulama ngene iku anut tulisane Yusuf Al-Kandala ya sama Islam garis keras ya sama mengikuti panduan ulama bahwa Islam itu begini Mesir itu ada garis keras Ikhwanul Muslimin yang mergo tulisannya Hasan Al-Banna.
Lane kula seneng model kiai sing uraan sithik-sithik seneng. Pemene kiai ditetir di pengaruh kaya kula ni ora oleh. Khusyuk ora tau salah ora oleh. Duwe kasus salah gak selingkuh kasus sing ringan-ringan Mas. Ya sing kira-kira jatuh ora sedengan kan. Tapi takdire apik kula niku sak jatuh-jatuhne ora pati jatuh. Kula nang Rembang ya biasa mawon ora keturunan sudah dolanan tetep wae kon mustasar kiai tetep wae kon mustasar. Ya kula gelem dadi mustasar. Tapi usulnya jenengan nopo Gus dengan keragan nopo sarang. Ya usul kula kiai tak kon sering guyon ora usah sok suci. Iki usul kula ngene kok. Nah sing biasa marung ning kopi biasa ning dalan sing biasa istiqomah mulang itu tetep mulang. Boy juga be aneh-aneh dadi nabi anyar dadi murtid napa? Itu mesti itu tragedi itu kula trauma. Kula sampean taklerno Gus Dur, Gusmus, wae tiang-tiang sing nate penelitian tentang Timur Tengah. Itu mesti milih gaya tengah-tengah sekuler. Niku trauma setiap kali ana tokoh sakral kok dadi tragedi berdarah. Apa beliau itu anti sama kesalahan-kesalahan individu? Tidak mungkin. Beliau anak kiai, tidak mungkin benci sama kesalahan pribadi, tidak mungkin. Tapi kesalahan pribadi sering menjelma menjadi satu kekuatan sing kok nak fatwa atau keterucut omong wong wani berdarah. Nah, tapi nak gue jadi kiai ora terkenal sakral kan dia tekno Pak Yai iku. Enggak gak tekno akhirnya kan gak mati sakral. Tapi gue kiai tenan lho, sehingga pas ngomong penting lalah sakral, sing ngongkon wong kon salat, lalah wong pikiran tenan. Mari kula donga mbek pangeran, ya Allah, kalau betul saya dipercaya orang, kalau kepengen dipercaya pasti mesti bener ya Gusti, misalnya ngongkon salat, ngongkon wong maca Quran. Nah, sing urusan donya keliru Allah. Dan itu yang dilakukan Nabi. Kulo niki ngerti betul hadis. Saya mulai kecil belajar hadis. Dan itu yang dilakukan Nabi. Ya Nabi macam terus sesak raos sampean bae. Nabi ku nate ana wong do nanam napa kurma. Niki hadis sok. Do nanam kurma. Kurma ora dikawekno kembange lanang ditakok kembange. Jadi Nabi. Wong senengane kok repot-repot dadak menek kurma ngawekno kembang. Bener rak wis tawakalane pangeran. Kok wae ora wah, soalnya kan lugu-lugu nurut. Barang dulu terawak tenang. Orang tenang tuan Nabi. Ini kasih tuh kan. Ya Rasulullah, aku ora anut jenengan ora tak silang kawin kok mboten wae Nabi. Loh. Kowe nurut kok? Nggih Nabi. Lu urusan dene ora kowe. Sampai terkenal hadis antum a'lamu bi umuri napa? Lho, kowe nurut tenan nggih, lho urusan dunya ya aku. Mane iki jengkek to. Wong dekne ku kere, rezekine ya angel, tetep enak ana wis jaga rezeki dikai ya. Ya ibu rezeki kula kok angel. Ngono yo engkek ditulis ijazah kon maca. Lah padha-padha mandi ra wis gak ngene iku to apa. Padahal sing sewani wong gawa sepeda motor, kadang gawa mobil. Kiai dhewe ora di sepeda motor, ora di mobil. Yo tetep wae ngeke ijazah urusan jalur rezeki. Engko dikai jodoh ya tolak balak. Yo dikai padahal kiai ini balak. Mulai bojone judes dhuwit ra tau duwe. Yo mergo sajane niru Nabi enak urusan ngene iku rohku kowe. Aku biasa ditamu Gus. Kalau nanti ditamu wong Gresik, duit miliar. Korean sering sowan bapak era kula sowan kula. Gus kula niku duwe kasus. Kula montek 0,5 miliar. Niku jenengan dongani ben kula menang. Dan nek terus jenengan menang, kula untunge napa? Mungkin kula sukane artos. Lah terus untunge napa nek kula di duit? Oh kula ora di duit yo biasa. Lah di duit untunge napa? Di duit damel-damel napa lagi di pondok. Kula ora roh gunane duit. Sing roh jenengan namanya. Kesampean demi duit nganti entek miliaran, berarti serah gunane duit kalau ora roh. Kula mboten roh, gunane duit mboten roh. Kula nu kiai, roh gunane pangeran kula tak. Nak gunane pangeran roh, nak gunane duit ora roh. Dan saya hingga detik ini meyakini demikian, duit miliaran paling mati ya mati. Saya lebih butuh oksigen, butuh udara, butuh kehidupan yang diberikan Tuhan. Umpama dunia titik tirano duit ya ora masalah. Mau dia saatnya apa belum kabeh wong terus mati kabeh. Mboten to. Lho, kowe oleh memendhi kok tenan kok jagal.
Enggak, artinya kita harus terlatih kayak Nabi gentleman. Nah urusan duit roh jeneng. Lagi ya enggak kon manasipan buka toko ben tokone laris ke mulai kula gak ada koperasi pondok ge mengkas mengkis. Cara foto-foto manakit kula mandi ge koperasi pondok kula jalan. Misalnya orang wong pejabat nduk donga supaya dadi bupati, kula niku dia anak terima daftar PN wis angel ra karuan. Cara donga kula mandi anak kula bangkleng dadi PN. Ya sing jujur. Ya kayak Nabi, barang keliru terus muni, lho kowe nurut to? Nggih Nabi. Yo antum alamu diumuri. Berarti Nabi keliru tuh. Ya memang Nabi ingin begitu. Dalam banyak hal Nabi ingin tidak diikuti. Bahkan setiap kali beliau pidato mukadimah sudikul innama ana basarum. Aku yang manusa kaya kowe. Nate Nabi itu duka teng sahabat teng masjid. Sahabat itu sangat-sangat tersiksa. Jangan-jangan dukane Rasulullah nunjukno beliau gak rido. Nah Rasulullah gak rido, Allah gak rido. Iku Nabi terus pidato, innama ana basarum mislukum, yaghdabu kama yaghdabul basar. Aku yang manusa, kaya umumnya manusa, yaghdabu kama yaghdabul basar. Kadang yang tersinggung, kadang yang emosi. Itu sangat. Kiai saiki ngrasa kiai ilmu raman fuad. Lah nek pengiran ngersakno manfaat piye? Cara kula ngaten misale kula krungu jenengan mulai ra cocok mbek kula atau beda partai. Kula mboten ngarep muni ra manfaat. Iki biasa mawon. Ya biasa ya ora tak rasakno maksudnya ya piye rata-rata ora roh kula niku terus pengaruhe napa teng kula. Semen seneng ya pengaruhe ra ono, ra seneng ra kita ini kan diikat al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Kita ini seneng kan cara Kanjeng Nabi, kita ini termasuk 7 golongan sing seneng ikatan kita al-mutahabbuna fillah. Kita seneng-seneng kumpul, mergo padha-padha seneng pengira. Saman mriki teko demi ngaji Quran. Ya sudah saya anggap jenengan teko seneng Quran titik. Kalau teko ge seneng Quran, jenengan teko seneng Quran. Lah cuma takdire kita makhluk, tentu penjelasannya lewat makhluk ngono to. Mergo nek penjelasannya lewat Allah, kok ngaku dadi nabi ngono to. Malah repot kan, gue jelas Allah langsung kan berarti ngaku nabi itu. Mulane ada lewat makhluk kan, nah tepat makhluk itu kan tetap. Gampang kan? Mau ada jogeman ya, jadi tragedi ulama sing memilih jalan terlalu suci, itu kakean tragedi. Mulane kiai-kiai Jawa memilih guyon. Mbak Maksum latem gimana? Mbak Maksum nak ngaji jam 11 bengi. Niku tengah-tengah ngaji terus yo ngopi. Wong bapak kula murid Mbak Maksum. Ngopi ngopi ngaji jebung gede diombe ape Mbak Maksum. Kan bar diombe. Tunggu gue ngantuk pisan jam 11. Nggih Bah dari sak mrene. Ya farkau jeng. Napa Bah farkau? Rokok aja. Lu santri rokok aja balik di pondok. Ya kan santri dikai. Cung kopi kopi langsung meneng. Kiai santri dikai kopi tibake kiai. Santri ini semangat ngomong, lho contohnya, lalu untuk biar. Lho, kalau di sangat mutasil. Lho, contohnya, lalu aku biar. Lho, guru kula ngoten, Ki Memun ngoten. Kula nu menangi Ki Memun dereng Ki gede. Nah, dalu iki biasa ngopi mek kula. Jam 11 bengi iso turu. Cuk masalah ku akeh. Lah terus budi, Mbah. Lah turu ngopi nggih, Mbah, cocok. Gawe. Nah. Itu berangkat dari trauma sejarah. Dari kiai sok suci, sok khusyuk kok melahirkan tragedi. Lah nek sampeyan wis khusyuk kok tetep ra dipengaruh. Artinya kok sampeyan ini khusyuk ra dipengaruh to itu malah berarti khusyuk malah. Artinya sing ditegur ra dipengaruh wis terus karepmu nek khusyuk ora khusyuk ra dipengaruh ra duwe. Kan ra akibat to. Ya tetep khusyuk mawon nak mudah-mudahan ra akibat. Jadi terkenal loh, Rian zaman Bali Maksum terkenal nih biasa delok TV ngarepe santri-santri guyon nih biasa. Ya, itu trauma saja, rata-rata trauma dengan sejarah-sejarah zaman Khalifah. Karena orang berlebihan mengkultuskan Ali sampai darani ana Madinatul Ilmi wa Aliyun. Sampai ndelok lagune Sulis itu hadat alwi itu kan ya namanya habaib rata-rata pahamnya ekstrim. Kula ra darani si rata-rata apa? Ekstrim. Nang pinter tapi hadat alwi sing iku ra di Indonesia no, tapi bahasa Arab. Tapi intinya artinya ngene.
Qala Rasulullah nak ana Madinatul Ilmi wa aliyun babu. Bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa pintu? Jadi nama ada nak kowe seneng Nabi gak iso gak lewat pintu, gak ngono ilegal. Padahal dari pintu nek ali, jadi gak iso gak jalur ali, gak ono jalur Abu Bakar Umar. Anane mesti tok jalur sinten? Ali. Jadi ana Madinatul Ilmi wa aliyun babu. Terusane bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa lewat pintu? Pintu kadung ali. Ya Pak Ali. Repot, ampun kata pun repot. Lah kaya toriko no. Berapa konflik antar kiai karena beda toriko? Kabeh ngeklaim muktabah tragedi teng buntet zaman tahun 36 nekakno toriko Tijaniyah dadi tragedi nganti saniki. NU fatwa sitok darani muktabah sitok ra muktabah. Lalu kiai-kiai sing nasab dadi kodari ditangkleti. Kenapa Anda tidak setuju toriko Tijaniyah? Wah mari ngaku nak wali ini luwes tok tidak satu kodir, itu tidak bener. Gak terima, gengnya dikalahno. Loh, atau dia. Kok adu partai-partaian, adu ketua. Itu artinya itu tadi, gara-gara panduan ilmiah, tidak ada tragedi. Untuk Abdul Qadir gak ngarang kitab. Orang ngarang kitab malah karu-karuan. Wong ngarang di sejarah lewat manakib sing kultus pirang-pirang. Umpama beliau ngarang diam. Ya. Paham ya, niki penting kula aturaken. Iku tragedi sakniki pun sangat kadang. Ben sampean ngerti kenapa kiai-kiai alim kok punya perilaku sederhana. Niku mergo menghindari kultus sing berlebihan. Sampai wonten karangan sing nerangno al ulama wal auliya yajruna majrunnas. Ciri utama ulama dan para wali itu yajru nama jurnah punya perilaku kaya umumnya wong. Nabi itu punya perilaku sing sampean rahasia, rahasia. Nabi itu sayyidil awalin wal akhirin. Tapi pun teng Medina, niku nate Nabi ora di dhuwit. Wis sering ora di dhuwit. Ora di dhuwit itu utang wong Yahudi. Niku hadis kok kan. Di tanggo Yahudi. Nabi teng Medina kan tanggane tiang-tiang Yahudi. Utang wong Yahudi. Kayak aku tangi gandum, aku ora di duit keluarga aku mangan apa? Jaminannya apa, Mas? Anak amilu wa sama, aku ning langit dipercaya sak ning bumi ora. Iya cara wong Islam. Iya cara wong Islam, aku Yahudi. Akhire fa'at lafahu dir'an lagu. Nggih. Akhire Nabi jamekno baju rompi perange. Mulane anggere sampean ngaji kita burroh niku sing digawe dalil anna Rasulullah aslafa dir'an Yahudi. Akhirnya Nabi jamekno ngagunakno rompi. Soal iki niru BPKB dikajak ora kasus. Iku ora perkara niru Nabi. Iku perkara kasus. Bentuk. Akhirnya digajak nang Yahudi. Iku nganti kegawa kanjeng Nabi wafat. Mulane ning tarikh Nabi kabudut itu meninggal bagian ning wong ya. Saking basariyae Nabi. Ya kita basariyae Nabi terima manusa. Mergo Nabi trauma kasus Isa. Yaitu Isa saking suci ini dianggap pangeran. Akhirnya Nabi Isa kok ben diaudit pangeran. Iku ketika sampeyan ning ora-ora Masar Nabi Isa sing nyoro. Gak ngono cara mimpin piye nganti akhirnya dianggap pengen. Iku sing disebut ning surat Maidah anta qul talina tasuduni wa ummiya ilahi ini mintu asal usul piye to sasa kok nganti usul-usul dianggap pengen. Ya, nah bisa jadi standar qala subhanaka ma yakunuli anaku la malai sali pihak. Gusti niku kula boten roh. Iling kula nak dawuh nggih sing nyata-nyata mawon sing bener-bener mawon makultu lagum illa ama amartani bi ani butu wa rabbi wa rabbakum kula nggih namung nyuruh tiyang kang nyembah jenengan soal dadi musyrik darani kula pangeran kula pun mboten roh terus wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim zaman kula tunggu iki ketoke dereng musyrik tapi sausé kula mati mboten ngerti kula pun mati. Tapi intinya kepemimpinan Isa itu melahirkan gaya beliau begitu mimpin melahirkan kemusyrikan. Nah itu yang Nabi Muhammad tidak mau niru. Sehingga Nabi Muhammad sering nonjolno al-Arab al-Basari. Ya podo kan ada di kiai terlalu sakral. Sak anak suruh nang jaga kiai Masya Bintullah.
Dan itu membunuh para kiai-kiai sing ora dinastimu. Mulane kula padha bojo kula, dik umpama anakku sampeyan orang alim kaya aku ora susah. Sementing salat, gak zina, gak selingkuh, nek sampe. Soal wong ngekek ibune tetep ngalim kok bapake urusane pangeran, tapi nek aku ya ora ndonga ngono. Wis sementing wis sing kiai nasab ben mlaku, sing ora nasab ben mlaku, penting agama mlaku, ben aku mati selamat ketemu pangeran selesai. Ora usah mbek dinasti men dinasti tang. Kita kiai, diam-diam kita udah dinasti. Ning daerah tertentu kudu bani iki, tiap daerah kalau di teritorial. Kayak di macan dhewe terus kanjil-kanjil do mati tenan di pinggir-pinggir. Wah tenang kali. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah azolimun ida kuiso nalikane sentangene sapa azolimun lakot citumuna teman-teman teko sira kabeh nak ing kita foroda hal ijen-ijen emun farisina tu ijen kabeh anil ahli sanging keluarga wal mali lan dunya wal waladi lan anak kama khalaqnakum awal amr kama khalaqna kaya oleh gawe sapa ingsun kuming sira kabeh awal amr ing kawitane tingkah kawitane nggih periode awal tenan kufatan tegese hale udo kabeh gak berbagian urutan kufatan hale ora sandalan kabeh napa cara kiai Jawa nak marani napa nyakar nyakar urutan tur hale telanjang hurlan tur dereng sunat dereng hitan niku hurlan napa nak cara mriki wadah dereng sunat niku dereng hitan wa tarabtum lan ninggal sira kabeh mak ing perkara kawal nakum kang maringi ingsun kum ing sira kabeh atau nakum tegese maring ingsun kum ing sira kabeh milal ambal sing pira-pira dunya waro azurikum ana ing gurine pira-pira geger sira kabeh. Mesti sause kowe donya ya ora kanggo. Fitunya ing dalam donya biwiri ikhtiarikum kelawan tanpa ikhtiar sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah zalimin taubihan karana melehno. Manara ma'aku. Manara ningali ingsun ma'akum sertane sira kabeh syufa'akum. Ing pira-pira wong sing nyafaati sira kabeh. Al-asnama tegese pira-pira berhala. Allah dinaru pada wajah jamtum kang nyangka sira kabeh annagum fikum suraka. Annagum satune para berhala fikum ing dalam sira kabeh. Epistika ki ibadatikum tegese ing dalam keberhaan nyembah sira kabeh, nyembahi sira kabeh. Suraka ing pira-pira suraka, pira-pira pesaing, pira-pira sarik lillahi kedua Allah. Takot to abenakum. Niki kira Imam Suyuti ngangge rofa. Berarti lakot takot to'a teman-teman jadi putus. Apa bainukum antar sira kabeh. Nak kira kita bainakum. Berarti nak maknane nggih lakot takot to'a. Teman-teman jadi putus. Nggih putus-putus. Apa hubungan bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Apa sing putus maksukum hubungan sira kabeh. Tasat tata tegese dadi rubah atau dadi putus apa jam hukum kelompok sira kabeh. Wa fikira atin lan fikira atin nasi lan nasab werfun dadi dorof. Waktu hukum tegese hubungan sira kabeh benakum antarane sira kabeh. Wa dalalan dadi ilang izabah tegese ilang akum sing sira kabeh apa perkara. Kuntum kang ana sira kabeh lan umuna nyangka sira kabeh. Utawa nyangka utawa menduga sira kabeh fidunya ing dalam dunya. Min syafaati sanging syafaati asnam. Inna wa satamna Allah falikul haqqi zat sing mecah bebijian. Esa kul haqqi tegese sing mecah bebijian anin nabat sanging tanaman. Wa nawalan nawa anin nakli sanging kurma. Ya nawa ana sing manane kulit kurma, sing manane biji ki sami. Yukhriju nguripna sapa Allah al haya ing barang urip minal mayit sanging barang mati kal insan wa ta'ir. Manusa mek manuk minan nutfah sanging mani wal beda dilantok. Ya pitik kodhok dok ya kok pitik. Wa mukhrijul mayit minal hayy lan sing ngetokno barang mati ayun nutfah wal beda minal hayy sanging barang urip. Zalikum de mengkon-mengkon kabeh ayil falikul mukhrij tegese dat sing ngetokno iku Allah. Fa ana moko hale kaya apa tu fakunaden ing gono sira kabeh. Fake pamoko hale kaya apa tu srafunaden ing gono sira kabeh anil imani sang iman. Mati ambil surhan semertane jumenenge pira-pira dalil. Falikul isbal te Allah zat sing gawe esuk utawi sing mecah esuk. Masdarun iku masdar bimakna subhi. Esa ku amu di subhi tegese sing mecah cagak-cagak utawa napa cagak lur subuh kados wa ta'amu bi subhi wa awalu ma kawitane perkara yabdu kang pertela pema minurin nahar saking cahayane siang anjul mati laili saking petenge bumi wa ja'ilul laili lan dat sing gawe bunyi sakanan ing ketenangan fakune nang tenang di ing dalem apa alfal makhluk menata api saking kepayang
Wasam salan sing gawe srengenge wal qamar. Binasti kelan den natokno atpan kali diatokno ala mahalilal ing atase mahale katale. Nah kira kita napa baca ilul laili sakana wasam sal qamar napa husbana. Kali dadi hitung-hitungan, hisaban tegese hitungan lil awqat gede pira-pira wektu. Awil ba'u utawa tiba madhufatun den buang. Wa utawi dawa kusban anu halun dadi hal min muqaddarin saking lapat sing den kira-kirano. Ayat driyani tikse lumaka apa samet lan komarbu kusban kelan perhitungan. Kama fi ayat Rahman kaya ing dalam ayat Rahman. Lali kalimat kur tem kono-kono kabeh takdirul aziz iku dadi takdir dat sing agung fi mulki dalam kerajaannya wal alim persing bisa bi kholqi kelan makhluk apa. Wa ta'ala wa ala kita jala ingkang gawe sapa ladi lakum kedhe sira kabeh anu cuma ing pira-pira lintang. Lihat tadi supaya untuk petunjuk sira kabeh dia kan ujung fi zulumatil barri ing dalam kepetengane pira-pira kepetengane daratan wal bahri lan segara fil asfar ing dalam pira-pira kepergian. Pas fasallah teman-teman nafsul ingsun ai bayyana tegese jelasno ingsun al ayat ing pira-pira ayat. Ai dalalati tegese sing pira-pira barang sing nunjukno ala kudratina ing atase kekuasaan kita. Li kaum maring kaum ya lamun kang ngerti sapa kaum. Tetap baru nanti sing angen-angen sapa kaum. Wa wa ta'awwa alladzi zat ansa'akum kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh khalaqakum dise gawe sapa ladikum ing sira kabeh min nafsin saking jiwa wahidatin kang siji ya tinafsin wahidah wa adam famustaqar mongko utawi sebagian iku tetep nah Imam Suyuti kira ain famustaqir mongko utawi sebagian iku tetep mingkum saking sira kabeh firrohim ing dalam rohim wa mustaudarun lan utawi sing sebagian iku den tinggalno mingkum saing sira kabeh disulbi ing dalem iga wekase wong lanang. Wa fi qira'atin bi fathil qaf. Qira'ah kita famustaqar. Makane kororin tegese nggon tetep lakum kedhe sira kabeh. Qad fasalna teman-teman nafsul ingsun al ayat ing pira-pira ayat iki kaum maring kaum ya guna kang padha paham sapa kaum. Paham mak ing perkara iku kang den ucapno apa malah maring kaum. Wa huwa ta'awwa alladzi dzat anzala kang nurono sapa lagi minas sama isangi langit maning banyu. Fa'akrusna mongko ngetono ingsun fihi ku tetep ing dalem dawuh fa'akrusna iltifatun ta iltifat anil waibati sanging domir wae oleh gawe ngetokno di sebab mae bil mae tikse sebab bani nabata kulli syai'in ing tanamane saben-saben perkara yang butuh ingkang tukul apa sih fa'akrusna mongko ngetokno ingsun mili sanging nabat ayin nabat seaning perkara khadiron ingkang ijo bi makna abdur kelan nganggo maknane ijo Nukhriju kang ngetono ingsun minggu saking akhdar utawa khadiran ai minal khadir barang-barang sing ijik hablan ing bebijian mutarokiban ingkang napa saling tindih saling bersusun niku yar kabut tegese tumpukan apa baju badan saling niku lho nggih saling bertandan niku kasana bil kita kaya dene tangke-tangkene gandum utawi jagung wanahwi wa minan nakhilan iku saking kurma khobarun wa yudaru lan den gawe batal saking dawa menan nakhli mintol iya saking tandane nakhl sok cara mriki namane to iki mancung no awalu ma tegese kawitane perkara ya rujukan keluar apa ma minha saking nakhl wa mutadau te mutadau ngene wa minan nakhli kin wanun utawi pira-pira tandan arosin tegese pira-pira tandan daniatun ingkang parek koribun tegese parek apa badhe sebagiane ikilah napa daniatun utawi sebagiane nakal mimbatin sami sebagian sing liya wa prosnal ngetono ingsun bihi kelan ikilan nakal jannatin ing pira-pira perkebunan batatina tegese pira-pira perkebunan min anabin sanging pira-pira kurma anggur anak anggur wa zaitun lan zaitun wa rumana lan ruman iki kuno manane dilimo mustaqian hale serupa apa warokuhuma apa jenenge daune ikilah zaitun lan ruman halun wa ghairu mutasabinan ora serupa apa samaru apa buahe zaitun lan ruman ungguru ningalono sira kabeh yang foto bunazara tibarin ing ningali angen-angen ila samarihi maring buahe ikilah kuling sifat kisah wal min wa bidam mihima ila tumuri sebagian qiraah mboten samarihi tapi tumuri bahwa di Jawa samar jamu samrotin kata jarotin sajar wa khasabatin khusyuk Ida asmaro nalikane dua apa ila samar awal lumayak dua kaya baruwa. Wa ilayan ihilan maring matenge. Yak duri sing jelas sing ketok nih. Naksi hitikse matenge dua ida udrika nalikane iso den temui apa yang iki kaya paya ukhali kaya apa bali.
Nabi dalikum satane mengkon-mengkon kabeh ayat ini dadi pira-pira ayat dalalat. Tegese dadi petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kekuasaan Allah taala ala ba'si ing atase ba'at. Ing atase bangkit saka kubur. Wa ghairi lan yani ba'at. Ini kaum ini kedhe kaum mukminun kang iman sapa kaum. Khusus den tertentokno sapa kaum mukminun bizikri kelawan katutur. Li annahum krana sak temene kaum iku al-muntafiuna sing ala manfaat kabeh dia kelan ikilah kabeh ayat. Fil iman ing dalam iman fi khilafil kafirin halim berbeda ni pira-pira wong kafir. Mun niki kula terangaken iki sing mulai masalah falak mulai napa? Ini insyaallah kula ngaji Januari normal gitu. Terus kula insyaallah ngaji Januari itu biasa di atas tanggal 24 insyaallah. Mergo niki kan tanggal Desember niku wonten Natal. Nek cara fikih ditakokno, hukume wong Islam muni samar Natal piye? Pokoke roh kula nek tanggal 20 Natal cuti. Mbok cutine tahun napa? Baru. Ini kalau terang-terang. Niki ketok bener teori ini Imam Ghazali. Jadi Quran diturunkan niku dalam periode 23 nopo tahun. Lah wong Islam sakniki, niki sing ngapal-apal Quran rumono. Wong Islam sakniki niku tahu-tahu nampa 30 juz serentak. Kaya kita wis ngalim lah. Niku rak nampa 30 juz serentak. Akhirnya mati rasa. Misalnya kalau ini mau berbakat ilmiah kelas tinggi tentang nasab, tentang psikologi nasab, betapa tragedi nasab iso berdarah. Terus saiki Allah bakat pakanan. Lo kate dikandani guru-guru kula riyen. Guru kula duwe sanad nganti tok Imam Ghazali nganti tok Kanjeng Nabi. Niku wonten istilah, meskipun ndak hadis sahih tapi mun dadi istilah. An-nasu a'da'uma jahilu. Manusa iku musuhe barang sing ora roh. Di santri sing ahli falak iku gething nahu. Sing ahli nahu gething falak. Padahal gedhinge iku perkarane disetir ora i. Nah bagi sing bidangi asike ora karu. Pakanan nggih ngoten. Kanggo wong sing melarat niku sangat berarti jenenge beras. Nak ngono ketika Allah bakat pakanan, kenapa Allah cerita termasuk nikmat itu gawe udan. Nah iso ana udan wong kelar mana? Itu bagi wong melarat. Itu peristiwa besar betul sing jenenge bakat napa? Pakanan. Bahkan Allah sering ngendikan termasuk Islam. Islam itu apa? Falak tahamal aqobah wa ma adrokamal aqobah. Faktu rokobah. Awit amun biyaumin dimat. Termasuk ciri utama Islam itu adalah gelem sedekah pakan. Cara Indonesia ini beras. Jadi ora sedekah rokok, tapi napa? Beras. Nah, wong santri-santri ku antar kancane sedekah rokok ku seneng. Nah, beras keberatan. Dalam rokok sing rokok berapa enak. Beras atau anake itu bojo. Mulane Quran awit amun fi yaumin dimasih. Bono menyangkut pakanan. Niki bisa roh kenapa Quran turun 23 tahun. Lah pakanan niku butuh musim. Musim panen niku butuh rendeng, butuh musim hujan, musim kemarau, musim. Sehingga nek kene Quran cerita aku gawe wasam sawal kemarau niku husbanan. Niki bisa roh kenapa berbakat ilmu falak, bakat pakanan, mergo pakanan itu butuh musim. Musim gantung posisine matahari berem. Ini sing disebut ning ilmu falak, matahari nyelesekno putarane iku lambat. Gini ku setahun ping 4. Terus wa minggu nalika tatawalladu al-fusulul arba. Posisi matahari nglairno 4 musim iku al-kharif, as-sita, as-soif. Terus nopo nak sing tenggene Eropa ya tambah 4, nak teng Indonesia dadi 3. Nak bulan nyelesekno putarane per bulan. Ya mulane rata-rata selisih Komariah ambek Samsiah itu rata-rata per bulan itu meh 2 hari. Mergo Komariah iso 29 ben sampean belajar falak. Wong anak itu ada umah jadi mergo manusa wong santri paling seneng bakas Allah. Mergo ape go kalah-kalahan tawakal mbek muni tebir. Jadi bakas Allah ini ati elek. Wopoe pasrahna Allah, maksudnya di nek kasus yo sawangane ra salah, sing salah pengeran. Di bakat Allah terus niatnya mesti apik, orang mesti. Mulane santri paling semangat ya bakat Allah. Gombok ora
alat-alatan kerja yang muni tawakal ning pangeran. Engko di kasus nyalai wong kabeh kersane pangeran. Ra iso napa kaya anak bojo jare kersane pangeran. Ampun bakat sampe digo kalah-kalah. Mulai kalau setuju ono DPR muni masalah itu tidak ada yang tanggung jawab. Memangnya kita mau nyalakan Allah? Kabeh kok lempar tanggung jawab. Masa kene nyalakan apa? Allah. Mohon kula terang nonton falak. Sehingga Quran bakat falam itu bulan balen. Bulan balen ini Quran itu nganti dadi ilmu. Misalnya Allah zaman Nabi Muhammad ya salunaka anil ahillah kul ya mawaqitu linnasi wal hajj. Tengene disulat ya wonten. Waladzi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad sinina wal hisab. Tapi ilmu hisab falak ku sial, pondok salah iku pondok paling ra seneng hisab. Mergo santri kan paling pantangan matematika. Dimulai kula riyen sekolah ngir pelajaran hisab kira ana sekolah. Padahal ilmu hisab itu satu-satunya ilmu pondok sing diakui dunia kampus. Zaman gitu Rehan niku gitu Rehan Kudus itu nganti apa untuk gelar dokter honoris causa mergo falake dianggap aku. Lah Quran bakat falak itu detail. Termasuk detail sama nak falak paling enak nak tafsir Munir, tafsir Munir Banawi Banten, Senawi Banten. Kulo nu belajar falak itu mboten ngangge jurusul falaki, yang ngangge tafsir Munir. Mergi kulo nu jalur Quran. Jadi saya belajar falak itu tidak lewat falak, lewat tafsir Munir. Sing aran Senawi Banten. Niku ora ahli falak. Wong boy sampean cocok rasa sok aku ora kiai order, ngaji kok nuruti selera ora, soalnya tak omong aku ora kiai order. Kiai order ora ngono. Ngapa haji ini al-hajil mabrur oleh salahu jaza di dalam jannah. Gua nak wong kawin wa min ayatihi ana kala min anfusikum niku kiai order. Puancet. Pidatone puancet. Ora wae pidato Idul Adha ya. La yana lawalukum wala dimau wala kiana takwa minkum. Nah pidato Idul Adha. Mergo nabi ina atau nakal kautsar kan terlalu populer. Itu kan gak ketok ngalime. Sing golek sing rada aneh-aneh sithik. La yana lawalukum wala dimau wala kiana takwa minkum. Teng desa kula, kiai ini sakniki kan kula. Iku tangga-tangga tak kandhani. Korban niku ora kudu wedhus poel. Korban sing diarani korban wedhus poel sing umure setahun atau 2 tahun sing untune wis coplok. Iku sing diarani korban. Tapi Idul Adha niku cara fikih kesunatane kudu mayoran. Dadi sing ra kelar wedhus yo pitik tendok. Sing penting mayoran kabeh. Ya tak syariat. Kula nu pun 2 tahun nyembelih wedhus itu. Lah aku terkenal ngalim ora ono sing bantah, enak terkenal ngalim. Enak terkenal ngalim kan enak, ora ono wani bantah. Ya kok Tito niku kelangan ilmu kakean. Gara-gara katupung bintu-bintu. Asli dawe Nabi niku ndak begitu. Kita kudu korban standar. Gini ku nak sing darani udhiyah kudu poel. Sing darani udhiyah. Tapi ketika tidak bisa udhiyah, itu Nabi ngendikan di hari-hari itu yaum uklin wa syurbin. Yang penting menjadi hari pesta. Sehingga diharam apa? Puasa. Sebab itu mulai zaman Nabi sampai ulama-ulama sing zaman era waras. Niku ora korban lah mesti mayoran ndok mbok pitik. Sementing anake gak ngiler, bojone ora ngiler, arep-arep kebagian daging. Lain toko kula tak kandhani santri-santri kula tak kandhani. Pokoke ndok lah kudu masak mayoran. Padha kula tak korbani wedhus wedok. Njarak pancen kula sing penting saiki dan toko-toko kula iki wonten guru-guru. Gus, kula nak wedhus wedok ora cukup. Wedhus cilik lah ya cilik ya gede. Ndak, gara-gara memaksakan udhiyah terus liyane gak korban, gak mayoran. Blas, akhire arah kebagian geremeng kiai entuk sapi ora nyiprah. Akhirnya malah perkara nglahirno wong tomah, nglahirno cah cilik ngiler. Saiki ora enak, akeh pasar adol daging adol wedhus. Misale kok rugen kene lah kan iso 10.000 tuku anake kok. Sementing anakku gak ngiler. Iki cara kula wajib. Jadi sing ra duwe niku ora usah korban tuku daging 10.000 sing penting anak bojone sampean gak arep-arep dikei wong. Kalau wani ngomong ngeten,
Tapi pancen enak. Jadi kiai terkenal alim enak. Jadi kiai gebrakan ya aman-aman ae. Sing wani sapa? Jadi apa? Kula menangi pas wonten tiyang korban ora pual. Lho, iki aturan konti dari sing niku ditus bagus. Mboten derek-derek. Nek wong Jawa nek wong alim dari ra derek. Enggak, tapi niku tenang ya. Memang yang sesuai standar udhiyah ya, sesuai standar udhiyah niku wedhus poel. Tapi itu tidak mengurangi kesunatan hari itu berpesta. Man sama anak ngaji mu'in, ngaji wahab di hari-hari Idul Fitri atau Idul Adha wa yusannu tausiatul ahli bit to'am. Pokoknya keluarga dimayori pakanan. Mergo maksudnya Nabi diharamno poso ben wong hari itu pesta. Lah apa gunane diharamno poso jebule anane tempe gosong men. Anak wis diharamno poso jebule ana sego madu wek tempe gosong. Ngono lho, Wah, dadi sesuk tuku. Buatan ini penting kalau terang. Jadi kita itu gara-gara anut fatwa-fatwa bento, nak orang kelar korban terus orang belas. Padahal cara kaidah pakai al-maisur layat kutubil maksur. Nak raiso sing gede ya sing cilik orang kok terus belas itu kemproh, pokoknya belas itu kemproh. Orang kelar sudah kok 1 juta 1.000 ya orang, kok 1.000 ya orang kemproh. Orang belas itu kemproh, pokoknya orang belas. Jadi jenengan yang ben tanggal 10 Idul Adha niku kudu ya masih minimal ya tuku ya tuku ndok sak kilo ta apa ben anakku areken bojomu wis dek gak usah arep-arep dikai kiai tangga wong sedurunge tukarane ra ngekeki meneh bar tukaran. Teng desa perkara korban kasus. Kulo nu nate anyarane kiai apa ana tangga Gus kula pe korban sapi atau gedhe mari fitnah. Ojo kaya aku model sing mari fitnah malah sapi ya. Nak korban itu sing rapati gede-gede, misalnya titik sandok, nak sapi mari fitnah. Wonten kasih juga ben korban kula sapi. Ampun, aja ning nggonku, kegedean. Bingung begini. Model sing mari fitnah apa meneh apa? Sapi. Korban sinten? Kula imane mbek jenengan cangkemune sedekah kok iman iki ya meneh. Kok mulai ana korban tangga-tanggamu karep-karepmu dhewe. Beneran nasi tak bisa gue loh. Terang juga, nggak tenang. Aku agak potongan kiai itu dengan daging, potongan kiai ikhlas. Saat ini kudu di tradisi, kiai yang sedang populer kalau pulau barang itu menang-menangan untuk korban 5 lagi populer. Ya nolak barang ben macam urip. Malah tuh keren-kerenan. Kiai itu rapati akeh pengaruh itu untuk wedhus sitok. Nah itu pengaruh gede untuk wedhus li. Ngibadah juga keren-kerenan. Kowe kudu mikir, nasib menjadi kiai kok amin dikorbani atau korban ngono lho. Iku sing perlu dievaluasi. Padahal mulai ngaji ro aliyatul ulya khairum aliyati sublah. Paham ya? Niku kula jadi cara kula itu kesalahan tragis. Jadi Idul Fitri atau Idul Adha itu keluar wong nabi piyambak. Nabi itu kan gini, nabi ya nabi basariyah sekali. Wong nabi nak ngendikan korban itu kudu ngene-ngene. Maksudnya sing diarani udhiyah itu harus ada syaratnya. Ora oleh pijak, ora oleh pincang, umurnya harus sekian-sekian. Tapi Nabi nanti ngendikan menyangkut sholat Jumat. Kudu jadi syariat fatwa kulo. Nabi pernah ngendikan menyangkut sholat Jumat. Wong sing teko awal iku padha karo mbek korban unta. Sing rondo akhir padha karo korban sapi. Rondo akhir meneh wedhus. Rondo akhir meneh rodo akhir meneh ndok. Iku bukti nak korban iku ora kudu sapi, iso ndok. Tapi memang secara fikih harus tetap udhiyah sing memenuhi kriteria napa? Fikih. Sing diarani iya. Tapi yang perlu kita sadari, niat pertama udhiyah ben ora hari pesta. Mergo wis kadung diharam napa? Poso. Tapi saat anak bojomu wis haram poso, jebule anake sego mampu. Habis jajan ini oleh tanggane bar resepsi dingak-dengek. Saat ini kita di sekolah nyai kan lebih 2 tahun. Polanya merubah. Ini wonten guru SD 2 sampai. Kak aku duitku ora cukup. Tapi kalau tetap kepengen ngamal kasih itu rasa. Kena wedhus pola kan narang 1 juta 200. Nah serap pola 200.000 300.000 cukup.
Jadi juga wes sebelah. Tapi jadi ngomong aku kok darahnya ngolahno korban itu sebelah sampean dhewe bagian tangga-tangga. Sing tangga-tangga titik-titik. Lah aku dene titik, ya titik itu sampai kebaran di keluargamu. Saat ini yang terkenal berarti. Enak kiai ini Gus Bau. Damai kiai itu. Ciri utama kiai rahmatan lil alamin. Kiai kok ngengel-ngengel. Wong ape ngamal kok disyarat sing larang. Iku ora mbok turuti kiai model ngono syaratnya ra trimo sing poel yo ning dekne barang. Kiai model ngono iku nak mbok turuti ora sekedar syarat no poel yo poel lan ning dekne korbane. Ade nak korbane kiai liya difatwani mbok piye iku. Jadi kita ini menghilangkan tradisinya Nabi. Nabi dulu itu begitu. Jadi Nabi ngendikan waya Idul Fitri Idul Adha wong-wong kudu yaumu idin, yaumu ukulin wa syurbin sehingga diharam nopo sampean ngaji temu iki kok. Apalagi sekarang mudah sekali. Misalnya wong melarat ora kelar tuku wedhus, mau tuku 10.000 untuk daging wedhus. Misalnya nandok anak kan, Pak wong kepen ku daging mbok kei ndok 10.000 tukokno daging. Kan mudah sekali ya. Mau nunggu cerita selingan menyangkut ujian. Saya ini kalau nerang kepala. Lah masalah makanan. Itu kenapa dibahas Quran? Makanan itu penting. Sampai PBB Mbak sering kebingungan ngadepi pengadaan makanan. Makanan kaitannya dengan musim. Musim kaitannya dengan ilmu falak. Mereka tengah ilmu falak itu ditebak. Nak musim ini sering ini posisinya. Posisinya ini nggak ada musim. Ini mulanya. Quran cerita, sedurungnya cerita masalah makanan, cerita wasam sawal komar apa husbanan. Jadi dengan wis dihitung musim secara akurat lewat ilmu falak, kuwi iso nentokno musim tanah. Paham ini kula balik kenapa Quran diturunno 23 tahun? Karena per ayat itu ngandung hikmah ilahiyah. Termasuk ayat tentang musim. Ayat tentang musim terkait sampai putarane matahari lan bulan melani darani asam suwal qamar bihus matahari mbek rembulan iku dadi musim berhusban itu dadi hitungan falak sing nentokno musim mesti bariku pengenan bakat pakanan melani tulisane wan nasmu wasyajaru napa ya tidak ten iki nggih sama berwasam sawal qamar husbanan engko terus cerita masalah hasil tanah lah saiki ana pemanasan global iki sama. Lah Quran dina Komariah mbek Samsiah rata-rata cepet Komariah, mergo Komariah saged 29, saged 30. Sementara Samsiah saged 31. Sebab niku Quran berarti tiap tahun rata-rata selisih pinten dina? 9 dina nggih. Pinten? 11. 11 ora mesti, 11 nggih mboten mesti. Antarane 9 sampai 13, mboten mesti nak 11. Sebab ini nak sampai hitung, ini kita nak Quran mulai sing ngaji Quran mau nuruti nafsu, seneng tawakal. Kadang ini nakalan nanti. Mulanya Allah ngendikan wala bitu fi kafihim salah samiatin sirina wajdabi napa bisa. Jadi ashabul kahfi iku manggon ning gone gua 300 tahun. Tapi ana tulisane ayat wajdabi bisa iso ae 300 tahun. Mergo nak dihitung secara Komariah Samsiah, nak per tahun selisih gitu 11. Ya antarane 9 mesti 9 sampai 13. Niku kan iso dipengno. Kali 300 tahun kira-kira jumlahnya iki mes apa niku? Mes sarang napa? Artinya selisih Komariah mbek napa Samsiah. Iku 300 tahun atau dihitung 300 tahun. Mergo mesti tiap bulan ini kan rata-rata iso selisih 1. Mergo Komariah saged 29, sementara kan saged selisih 1 toh. Misalnya 29 mbek 30 kan selisih 1. Lah nek 29 pas Samsiah 31. Kan 2 hari toh. Berarti rata-rata kan tanggalnya tuh lebih. Kan cepet Komariah kan. Berarti jumlahnya Samsiah lebih besar. Dari mergo iso 30. Mesti 30 atau 30 siji. 30 siji. Sementara Komariah saged 29, ora iso 30 siji.
Jadi ini penting kalau aturakan tentang mereka. Iku nunjukno nak Quran itu detail. Buah tawakal itu detail, buah tanaman gitu. Bahkan ilmu kita detail sampai orang muni mau sesi salah ngatin sini, tapi kenapa buat itu? Tapi masalahnya sing roh detail itu semari perkara, itu ora paham. Wong cara pikirane santri bakat gua Tabul Kahfi ku ora kok ilmiah nih. 300 tahun ora. Asune jenenge ket tak didakone ngomong Imam Rakobuh lah iki terus mandekno dukun ora bali. Piye jiwa cek seneng nulis kismer ben omahe ra kok modele gak ilmiah sing tibar lho. Ora ilmiah. Padahal menyangkut Ashabul Kahfi itu banyak pakar-pakar sejarah yang kagum dengan Quran. Wong lahir ayat Ashabul Kahfi. Iku mergo wong Yahudi ku takok mek Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, ada seorang pemuda, ada sekelompok pemuda yang demi imannya delik ning guwa. Nak kowe nabi tenan ya roh ceritane." Jadi iku nggo uji kelayakan Muhammad dianggap nabi. Terus dari Kanjeng Nabi, iya sesuk tak ceritani. Nabi lali ramuni insyaallah. Akhirnya bintang pangeran itu rekor cerita. Selama ini Nabi kan sok plek dari Jibril. Akhirnya menit esok, begini Jibril teko. Ngomongane sok akrab, Jibril orang akrab. Mau ninjol PDA, ya Nabi aja rekor apa-apa, sama Umi. Nabi rekor apa-apa, sama Umi. Tapi tetap aja pede, mentang-mentang sok plek dari Jibril. Mentang-mentang kalau akrab dari muni ya tidak tak cerita ini. Jibril rasa teko Jibril. Mati pirang-pirang dia. Kila ini malah tidak. Kila 40. Dan takok musuh wong Yahudi. Oh Nabi apa mati boleh ra iso. Akhirnya Jibril teko ngamuk sih. Iku wala takulan alise inni fa'ilun dari kagoda billah. Asyaallah. Jadi orang cerita Ashabul Kahfi ngamuk sih. Muni ojo muni sesuk. Muni insyaallah barang Nabi. Akhirnya terus sampai saya jadi awal model nih, Kiai diundang sakit tidak atau wali masuk terus insya Allah tekon itu. Tapi kalau rajin takoi niku, wonten niku keluarga mati tapi desa nih, ya insya Allah rajin kiri macam pagi. Artinya apa? Quran itu detail sekali. Ashabul Kahfi ceritanya detail sekali. Tapi buh kena setan kondi ora janjian ki Jawa dadi Abdul Kahfi dadi jimat. Ngono sak jenenge roh, musalmina, helmina roh kabeh. Asune jenenge kit, kok roh ana jenenge kit nek. Jari sapa iki takoki jari sapa. Wong nek tafsir ku Ibnu Abbas dhewe ra darani kit. Sing darani kit mung tafsir sing ra terkenal, tapi delalah nasibe apik malah diyakini. Ada jenenge ada roh musalmina helmina suwopon. Ada terus kit mirip didapat ning tengah. Mergo terkenali bakal burung basi tung biro ae napa bilasi. Ora ning kitab-kitab klonek detail meripati asune jenis ngene rupane asune jenis ngene. Ya cara sangemelan agar roh dhewe agar malah lara. Tapi nak yang ilmiahnya kayak Imam Nawawi Banten, Senawi Banten itu cerita itu. Yang dicari itu walabisu fi kahfihim salah samiatin sinina wadadu bisa. Kenapa ada wadadu bisa? Kenapa tidak hanya 300 tahun tapi juga mungkin 9? Terus dihitung salah samiatin sinina itu hitungan iki, nak wadadu bisa hitungan iki. Mergo Maria Samsiah per bulan selisih sekian. Berarti per tahun rata-rata selisih sekian. Dan dari selisih itu kali 300 tahun jumlahnya 9. Ya, tapi santri jenis Mustafa Rudin kan gak urusan kan. Akhirnya kiai-kiai jimat, iki gunane iki. Nah diwajah ping 100 kasih ate iki terus mari perkara itu. Kulo mboten anti jimat mboten, tapi piye kok ya ilmiah dulu lah. Ya artinya ya ilmiah dulu. Soal kok ana kasih ate ya. Tidak kasih ate apa ya. Ya rai itu dari omah itu nak kopem terkenal itu nak omah ditulisi jenenge Ashabul Kahfi. Omah itu betul nama kopem anak sering masak. Gak gini duit sering lagi duit. Kopem butuh 2 tahun. Ya artinya butuh kehidupan dapur lancar. Kalau di duit tidak tahu nama kopem. Paham ya? Terus
ayat Quran ini kalau elingno terutama sing implek-implek. Masalah sekarang di kampus di mana-mana itu Quran diturunno selalu di kota. Kita nanti langsung nompo 30 juz. Iku secara akademik kita juga jelek. Akhirnya terbebani untuk memaksakan paham 30 juz. Sehingga kita meskipun mukmin, kadang di Quran kok biasa-biasa ini kok bakas judisian, bakas makanan. Tapi andai kan kamu menangi turunnya ayat ini, itu peristiwa betul yang namanya makanan terkait dengan musim peristiwa betul. Coba sama takut orang Ethiopia, orang Rwanda, betapa pentingnya makanan. Sampai PBB juga sampai gawe tim yang khusus pengadaan makanan. Ibu besok pentingnya bakat makanan. Makanan terkait sampai dunia sains pengetahuan. Ibu kaitannya musim. Musim saya ini terancam karena global warming, pemanasan apa? Global. Ini penting, santri kudu mengikuti. Karena piawai musimmu terkait di asam sual kamu adu khusban. Nah, saya ini musim terancam lewat pemanasan apa? Kalau ini musuh jagungan ambil alih falar. Ini guru ini Lukman. Tak. Jagungan bekuro. Jagus mereka ikut. Walaupun jagungan begini tapi orang bolak balik tukaran bek kiai bek negara gara-gara ngitung pulau pisang itu kelirah-kelirih akhir-akhir ini. Nopo bulannya wis temper. Mulane ahli falak itu kok keliru-keliru. Nopo bulannya sing pun boten tertib. Ukurannya itu. Terus dari kemarin masih gini. Mosok teori falak melibatkan bulan penceng barang. Saat ini ahli falak mulai kerosok. Dibuat itu nih, kalau ingin delok BMC nih, Badan Meteorologi dan Geofisika. Niku ketuanya nggak tahu nih. Iya, pokoknya sudah mulai 6 tahun terakhir ini pola musim itu nggak terdeteksi. Ya kok, jadi sudah mulai semper, tergege bola itu semuanya. Mulai pikir lah, cara dia ikut lah, amat kiamat. Ya gitu, sekarang-kali itu pertengahannya itu, itu musuh alamatnya kiamat. Gak siap, tidak bakas kisahnya gak siap. Ternyata bakas parkir kiamat itu terus. Semua ilmiah itu pokoknya semua nanti. Ya, semacam alamat kiamat. Dunia itu. Nah, itu sih rasa kiai. Cahilnya ya robah. Nah, dunia itu. Ternyata kok melok itu umum saja. Jadi saat ini udah mulai bingung. Mulai salah kan mulai bingung. Ngitung. Nah, tanggalnya pancet. Jadi misalnya ya, garis rembulan itu sekian. Garis matahari sekian. Kalau saat ini Arab Saudi ini mendadak tuh merumuskan tanggal Arafah mendadak lu. Dari asumsi tanggal pinten kan rubah mendadak ini Arab Saudi. Nanti Arafah itu kan maju sehari dari keputusan apa? Gue bingung gitu. Makanya akhir-akhir ini sahabat gak akan beda terus bingung. Bola ini deteksinya hanya dari akar diarani irtifak. Orang sejarahnya orang derajat, orang sejarahnya orang derajat setengah. Saya kan orang sifat modern, orang dihitung orang derajat tak derajat. Dihitung pokoknya harus kaki langit, diaduk ke selesai tugasnya yang kaki langit, mulai naik, wis hitung tanggal 3. Cek diruyah, cek ora, cek MK, cek ora. Mereka kebingungan, nonton standar. Lah tanggalnya pancet tapi musim tidak mengikuti tren tanggal itu. Misalnya kan bisa kan ditulis ya, misalnya Sumbulah Saraton musim ini. Saat ini buatan ngeri. Cara orang Jawa bisa kan sampai nyingkat Desember gedenya Sumber. Mereka jadi tren agar Desember udah. Ini kerembangan seira udah. Bingung. Tangga-tangga pulau, gue kadung tuku gabak rana udan. Waduh. Kami model takbi ini gue orang jenengan. Nggak intinya itu, ya itu tadi malah ngendikannya pangeran. Ini bersama ngerti Quran, bakat pakanan, atau tetumbuhan itu terkait kalian wasam sawal komaron apa husbana. Dan itu artinya terkait kita tahu ilmu hisab. Nah, ilmu hisab itu disahkan Quran. Ini gue waladhi ja'ala samsara apa dia awal komaron nura wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina apa wal hisab. Tapi gini gua ilmu hisab nu ilmu sing mati ning pondok salah. Pondok salah paling tren untuk ilmu tasawuf. Go urip kakean masalah cocok ki. Mariati adem. Terus senenge tasawuf ora ana ilmiah, cocoke ngademno ati. Terus sajane kan krono ilmiah, nek krono ilmiah ora masalah kae, tapi cocoke kadang nuruti ademe napa? Ati. Repot ini.
Mengulo terus nganti akhir ayat wajib. Wajah adulan gawe sopo wong sirik nilai maring awal makulun sani suraka ing boro-boro saring makulun awal. Wa ibdalulan tiga ibadah menisangi suraka apa aljina dawa aljina tiksis. Hai tu atau hukum sekirane mau ati sopo ngake ing jinsi ibadah di osan ing dalam nyembah boro-boro berhala. Wakat kala kaulan teman-teman gawe sopo Allah ing ikilah aljin. Pakai pamongko hale kau apa ya kununa ana sapa suraka iku suraka kabeh. Wa para pulan padha menciptakan gawe-gawe sapa ngakeh ditakfifas tasdid ikhtala kutuk gawe-gawe sapa ngakeh lagu maring Allah. Gawe-gawe banina ing pira-pira anak banaten pira-pira anak wedok diwiri ilmin kelan tanpa ilmu. Hai tu kalu sekirane ngucap sapa ngakeh Uzair ibnu wal malaikatu banatu. Utai Uzair wa anake pangeran lan malaikat wa anak wedoke pangeran. Subhanak lan musuci awatan sihan dan Karena bersihna lagu maring Allah wa ta'ala lan mahulur Allah ama sing perkara ya sifuna kang padha nyifati sapa ngakeh. Fi anna lagu kelam sak temne iku Gusti Allah walad dan ana anak. Wa ta Allah beti samawati sing menciptakan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Mukti uhuma tegese sing gawe samawat lan ardh min wairi misalin sabako. Kelawan tanpa percontohan sing awal. Anna yakunu lagu walad. Anna hale kaya apa eke fa hale kaya apa yakunu ana lagu Gusti Allah sapa walad anak. Walam takun to hale ora ana iku lagu gedhe apa sahibatun apa kanca utawa bojo jauh-jauh nek si bojo. Dadi niki kula niati, kula ngaji niki suwi kula niati perkarane hormat musim haji. Nggih wong kita kudu nganggo kaidah al-maisur la kudu napa? Kula nganti sakniki dereng ngaji. Tapi mulai kula mondok sarang nganti sakniki tiap musim haji kula ibadah. Artinya ada tambahan ibadah khusus menghormati namun musim kita harus begitu terus, kita sampai mati itu begitu. Jadi jangan karena tidak haji, terus tidak hormat musim haji. Ya misalnya, yang wukuf di Arafah, mau nangis, gue yang gini-gini nangis, gak apa-apa kan? Loh iya, haji itu kan hormati Nabi Ibrahim. Lah, pulau mulang Quran ya sama. Nabi Ibrahim itu yang dikepingin ini, Rasulullah yatu alihim ayatika, wa alimuhumul kitab, wa hikmatan, apa ya bisa? Ketika beliau di Mekah, dungane ya Allah, setelah saya mati, tetap ada zuriat saya sing saged mulang Quran, mulang ayat-ayat jenengan. Terus kita saat ini mulang Quran. Ojo kok baca kaji terus ngenes kepengin kaji. Wis kere kok ngenes ben kaji barang nyiksa ati. Cara kula boten ben kaji. Sampeyan itu di duwe ya kaji. Nek urung di duwe mah. Ya artine ibadahku ora di duwe ya sabar to. Ora di duwe sing ibadah kaji. Malah nganggo proposal ngemis barang malah lara kabeh. Jadi kayak si Abidin itu, caranya koran-koran. Kalau sering ditawani tiang kaji, ibadahku rak kaji, rak tidur ibadah kaji. Anak dikaji nanti yang hukumnya biasa, hukumnya biye, ya rapi biye, orang hukumnya. Masih orang hukumnya biye, sing ngaji, nanti kajaran ke ngaji, nanti gue rum dia hukum bang, gue rum dia apa? Hukum, sing ngaji, nanti ibadah, mereka ngaji, nanti gue, lah kasihmu, ya orang hukumnya. Lah Quran hukume lah iya Quran wae itu diamalikum sing diarani kasih ibadah mergo ngentekno donya. Lah iku donya ora sing entek. Jenenge jihad itu diamalikum nganggo dhuwitmu. Lah iku ora nganggo dhuwit. Berarti kowe ora hukume. Nah tapi kula kan kasil dikajekno kan ora wajib kaji. Mulai awal kira wajib mergo ora duwe dhuwit, kuwi malah gelang. Dari awal kayak gue ora wajib mergo ora duwe duwe. Cari alasane, tapi nak pun kaji rak tetep gugur kewajiban kaji mulai dhisik wis gugur. Mergo ora duwe oleh ngaji fikih piye. Rubah. Kok ngoten Gus? Masih itu Gus nang. Sak jenengan neder. Lho ora sak jenengan iki urusan hukum jenengan. Hukum ya hukum. Nak kowe dikajekno wong sing mesti ana hukume cara Allah sing ngajekno iku ibadah mergo sedekah infak. Mulane selawase pangeran ra tau ngukumi objek. Kanjeng Nabi nak ngendikan hukume sedekah piye? Apik. Ora Nabi bakas sing disedekah hukume piye? Ya ora ana Nabi agar ngendikan hukume sedekah sunat. Artinya sing sedekah untuk ganjaran. Ora ana bakas sing disedekah.
Tapi jelas ora dibakat nabi ngono niku ora kira. Tapi yang jelas ora dibakat mbek nabi. Nabi akan ngendikan sedekah yo apik, maksudnya sing seneng sedekah diganjar pangeran. Orang arah nabi batas sing hukume sing disedekah iki. Wajib nampa ta ora, nek ora nampa hukume piye, nek nolak ora ati bakat. Mulane kula tak kawin. Hukumnya tiang dikajekno tiang sebuti Gus. Ya nek sing ngajekno karuan to hukume ibadah to ngamal. Nek sing dikajekno ora tertarik bakat wong nabi atau bakat sing model-model ngono ora bakat. Mergo nabi dibakat wong sedekah apik, ora tau bakat sing disedekah. Sedekah ya. Delok nek hadis-hadis. Menengah itu mikir. Lho boten masalah. Lho saya paling berat ngomong ini, kalau sering ditawani kaji. Bolak-balik kalau ditawani kaji. Jadi kalau pikir kaji ya, kaji kapan-kapan kalau nggak kaji. Ya kaji memang kewajiban, tapi sebetulnya ada yang lebih prinsip dari haji. Saat musim haji kita ibadah haji. Ya sesuai kemampuan kita. Itu dulu tradisinya ulama itu begitu. Ulama di Irak, di Mesir, di Palestina yang nggak kuat haji, musim-musim haji ya ibadah haji. Ono sing terus Quran, ono sing wae mukuf di Arafah ya mereka iktikaf di masjid masing-masing. Ndak kayak orang sekarang, gak kelar kurban terus ning omah sing digosok. Gak kelar haji terus propok-propok ning musim haji. Padahal jelas ning Quran inna iddatash syuhuri inda wa isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalikat dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Wulan iki 12 wulan. Oke, wulan itu wulan. Sing suci papat. Ngene Dzul Qa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Wulan-wulan iki diarani wulan Muharram. Kowe nak dosa ning wulan Muharram dosane mak tikel. Tapi nak nglakoni ganjaran ning wulan Muharram nggih ganjarane mak tikel. Sebab itu paling ndak kita mujudno fala tazlimu fihinna anfusakum. Dalam bulan-bulan itu jangan sampai terjadi kezaliman. Misalnya kita jadi kiai, biasanya tomak, besowanan, patang wulan ini tirakat, gak tomak. Ya sesuai kapasitas masing. Sincang kemelek, tukang misoi wong, tukang ngerasani wong, patang wulan ini ya tirakat, gak pati misoi wong. Si biasa sudon, biasa salah paham, patang wulan ini ya tirakat. Jangan terus ora kaji, terus beres. Kurang sering ngoten, instruksi kula teng santri-santri kula sing teng naruhan iki ngomong ngoten. Kadar katamannya ditambah, kadar deresnya ya ditambah. Ojo terus blas. Senengane kok blas. Mane kula kok dhewe sakniki, sesuk wis dilo tarwiyah lho. Sesuk tarwiyah. Nah, wukuf teng Arafah kok sesuk nggih, sesuk nomor Rebo teng Rebo. Niku maju. Selasa lho. Maju stinten. Wong ana gue gede. Mekah ribet. Mergo sing meyakini. Berarti pakar hisab sak donya kudu bingung kabeh. Nah Indonesia bingung sawale. Tapi kita lah di panutan An-Nadir sing kemis niku. Bingung Allah, melu aliran sing pink niku sing nganggo pilokan. Sing bodoh awal. Indonesia ini bodoh patang dino. Ulama sadonya enggak pusing ngadepi Indonesia. Bodoh mulai kemis Jumat Sabtu Minggu. Keren kan. Untung bodoh sepele iki Arafah ya, 30 juta ya. Padahal al-hajju Arafah sekali wukufe salah tanggalnya gak sah. Mergo inti ibadah haji wukuf. Kula eling ini kisah nyata, niati jagongan haji. Zaman almarhum Rehan Kudus. Niku tukaran mbek iki kula nggih memun. Nang-nangan suwi gara-gara dia haji. Bangun tiap tahun kan haji. Dan beliau memang fanatik di Mekah. Mulai cilik, mulai riyen modal ke Mekah. Ditetir di murid kula rapati seneng. Niku nggih seneng ae beliau. Niku nunjukna ilmu barokah, mengko nglahirno istighfar. Nggih damai mawon. Intine ngeten, intine cerita. Cara falake itu Rehan, niku Arafah niku misale dina Kamis. Nggih. Tapi cara Arab Saudi dina Rebo. Iki gampangane ngoten, cara itu Rehan niku Arafah niku wukuf dina Kamis, nah cara Arab Saudi dina Rebo. Lah orang yang haji kan tentu anut kebijakan Arab Saudi. Tapi murid-murid iki itu Rehan mulai berangkat haji dipiat. Kowe nak murid kucung, ojo geman wukuf Rebo rasa. Kudu wukuf Kamis. Walhasil wali itu dorawo haji. Itu Rehan terkenal ekstrim.
Kalau menangis juga beliau. Angger, nah ini kan kiai ngalim sing sowan ya akeh. Zaman itu kiai sepuh. Wong Kiai Torehan itu menangi Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi Kiai sepuh. Jadi kalian bangun di senior Kiai Torehan. Nggih kalian Kiai kula senior Kiai Torehan. Kiai Torehan itu cangkem elek, kiai itu cangkem elek urusan. Ya kula kenal wong cek penambah ya kula. Kula riyen nak supaya beliau cerita ilmu nganggo kertu buyut kula. Kowe sapa, Jung? Kula Mbak. Lah kok wani rene wis cilik. Kula putune Mbah Hafsum, nek ana putuku. Nah gak diakali ra gelem cerita ilmu dhewe. Lah niku nak nilai wong kaji. Misale Rukin kaji, Rumanto kaji. Pangestune yai sepados kula pasti mabrur. Lho mabrur kok sik, hukum dina apa kok yo ndongakno mabrur. Saking fanatike be ilmune. Hukum kula rebo bilang ra mabrur gak iso. Gak iso. Gampangane. Lho niku anggere ndonga kaji ki ngoten takok sik. Kowe hukum apa contoh mes ya nak ngono kudu ngakno. Mergo hukum bener. Tapi ada berkasih tak tahu hukum rebo aku mau ndongakno kowe hukum keliru. Lah akhirnya para hujat-hujat iku sowan Mbah Mun. Niki ceritane asal usul. Yo iman toh, duit puluhan juta sih hukume ora sah. Jare Mbah Mun gatekno Kiai Torehan. Mosok sing ahli falak dene tok wong ahli wong Arab Saudi sing mitu falak ya tirang. Pokoknya sah oleh kajimu, sah bahwa alhamdulillah bah. Mbak Amr so kayak bilang sih gampang-gampang sah. Baru itu tamu udah mulai, kalau ditimbali, diceritani ilmu kelas tinggi. Jadi gue rasa sebab ilmu falak tidak. Kenapa enggak? Dino itu hilang sitok, soalnya diceritakan mulai Nabi Isa, SM sebelum materi sampai Isa. Dino hilang barang misalnya gue ini sing kalau terang ini dan pengajian ini. Walhasil gara-gara orang sing hilang itu mari berbeda. Walhasil saya ini mun bulet kali hati ini. Mergo haji nganggo tanggal Komariah. Selagi ini nganggo Komariah mesti nyisano misteri. Jadi mungkin 29, mungkin 30. Padahal nentokno tanggal 1 kemungkinan bar 29 terjadi hilal utawa ngenteni istiqmal 30.